Mlebu swarga, gak tau salat blas mlebu swarga. Mergo dekne pertama hari itu masuk Islam, delalah urung kober salat wis ana pengumuman perang. Melok mati. Mulane dakhalal jannah walam yasjud lillahi sajdah. Iki contoh wong mlebu swarga urung tau salat blas. Ya saya kan, nah ini cerita. Nah, ada konteks-konteks tertentu yang kamu itu tidak boleh mensyaratkan ideal. Nah ini contoh-contoh sinau kula niki mboten niat sombong, ora niat pamer, kepen niat disaingi. Terus wong nak bener niku kudu wani dadi imam. Waj'alna lil muttaqina napa? Imama. Terus supaya ilmu atau kebenaran itu jadi masif. Terus kula jek emut dawuh bapak kula niki Nur Salim riyen ngaos Mbah Dolah, di antara gurunipun Mbah Dolah niku riyen ora pati cocok mbek wong tawaduk bapak. Kula riyen nggih eskal, wong tawaduk gak cocok. Bareng kula mun tuwa niku pancen wong tawaduk mau tanggung jawab. Kon mulang ya ora gelem, nek ana wong salah seneng ya ora karuan. Kon pengurus masjid ya ora gelem, kon ana masjid salah seneng ya ora karuan. Terus tawaduk zaman akhir dinggo menghindari tanggung jawab. Mboten jenengan mawon jenengan. Kon khutbah ra gelem, bareng ana khutbah salah ku roh. Kula nate diparani tiyang niki kisah nyata. Gus, khutbah mboten wasiat bitaqwa sah napa mboten? Ya sakjane rasah, tapi kok nganti roh iku nak ra sampean hasud iku ora mungkin. Mergo sak roh kula saleh-saleh iku nak khutbah nak Jumatan nggo ngarep terus wiridan. Nak santri-santri sing setengah saleh iku teko guri pas komat. Dadi kemungkinane sing roh detail iku rodok hasud tapi. Mulai rodok ngamuk tamu kula niku. Mboten Gus kula roh tenan kok iso roh carane sepundi. Kula niku roh rasane dadi wong saleh, nek ana khutbah ya eling pangeran nangis dadi ora kober roh imame salah ta ora. Sampeyan ora rasane dadi wong saleh terus suwe kadose ngoten. Dadi wong kok nganti ora saleh wong mesti ana masalah. Nganti roh detail salahe ning ndi ku. Lah kecuali audisi pancen kedah posisi ke sing biji napa audisi khotib lah itu memang. Nah niki cerita, nah niki cerita sinau kula pertama kangge kitab cetakan sing biru niki riyen niki sesuai riyen Mbah Mun nggih nate maos kitab niki. Terus niki contoh-contoh mawon. Ini catatan-catatan kula ketika sinau Sajaratul Ma'arif. Dadi sedurunge kula populerno niku kula sinau ngantos ngeten. Dadi sampean boleh bersaing, boleh. Niki kan urusan ilmu. Wasana lil muttaqin napa? Dadi nak hasud sing berperadaban maksudnya terus nyaingi sinau nggih. Nak seneng nggih sing berperadaban aja seneng tok salaman nyucup diwolak-walik ora gelem sinau. Terus warga nunut niku seneng ngel-ngelo kiai jenenge mboten seneng kiai tapi seneng ngel-ngelo napa? Kiai. Ngamale pas-pasan kepingine gaduli kiai. Ribet niku. Nah, di antara kelebihan beliau ini hormat Mbah Minan sebagai ahli Quran. Kula niki jare wong akeh wis keceluk pinter. Niku wae kagum ambek Syekh Izzuddin bin Abdissalam. Niki kula mun kadung anggota ndekne ketuane Sultanul Ulama, ndekne wis raja. Kene gelem ora gelem anggota kan mun kuotane mun telas sing dadi raja mun niku mun telas. Begini simpelnya beliau cara memahami Quran. Misalnya babun, misalnya kalau beri contoh fi khidmatir rajul ahlahu, bahwa seorang lelaki itu harus mengkhidmati keluarganya. Ini aku nak nyontokno sederhana. Misalnya isqala Musa li ahlihim kusu, terus ini anasnaral, terus Nabi Musa ngendikan saatikum minha bi khabarin au jazwati minan nar la'allakum tasallun, atau berbagai ayat lah yang setema dengan itu. Istri saya kamu di sini saja, saya ngambil api itu. Dengan api itu mungkin kita bisa tastolun, bisa menghangatkan diri. Itu beliau mengebabkan fi khidmatir rajul ahla. Jadi orang wong lanang ana kowe wedhek sing blonjo, kowe wis golek dhuwit, iku gak Nabi Musa berarti. Mergo Nabi Musa ketika ada sesuatu yang ngambil peran beliau itu dibabkan fi khidmatir rajul ahla. Begitu juga ngrasani ya ana sing rada islami. Iku dibabkan faslun fin namimah lisul khibab, bahwa adu-adu oleh melaporkan kesalahan orang lain itu oleh, tapi demi kebaikan. Terus beliau dalil wajah rajulun min aqsal madinati yas'a qala ya Musa innal mal'a ya'tabiruna bika liyaqtuluka. Ora ya adu-adu, tapi demi supaya Nabi Musa selamat. Misalnya ana wong sampe nyantet Gus Fatah, tak omong Gus Fatah, "Gus, maca hizib sik iki ape disantet." Ngoten niku angsal kersane. Tapi nek sampeyan wis dadi wali ora usah maca, wis ora mandi santete. Misale itu dibabkan ada namimah di situ, ada namimah karena si orang ini memberitahu Nabi Musa, "Innal mala'a ya'tamiruna bika liyaqtuluka." Ini orang-orang bermusyawarah mau membunuh kamu. Terus fakhruj inni laka minan, itu disebabkan namimah. Tapi di saat yang sama ayat itu diulang, dibabkan faslun fil musara'ah fi napa iku fi daf'i dima. Dibabkan lagi. Bab bahwa untuk menyelamatkan darah itu harus tergesa-gesa. Dibabkan lagi. Wa ja'a rajulun min aqsal madinati yas'a, bukan yamsi tapi yas'a. Karena ini untuk menyelamatkan pembantaian atau pembunuhan, maka yang ingin menyelamatkan harus yas'a. Orang mlaku sak kobere tapi yas'a. Yas'a itu mlayu, ada unsur kesusu. Nah, itu hebatnya. Jadi dari situ nanti sampean pinter dhewe maksudnya. Jadi kata kuncinya itu di yas'a. Akhirnya kita tahu, oh iya, fafirru ilallah. Mosok ape jamaah mlaku. Diceluk mitra dagangnya mlayu, diceluk Pangeran mlaku. Makanya semua ayat tentang kebaikan fafirru ilallah wasari'u. Semuanya harus. Makanya saya itu mensyariatkan di pondok saya, nak jamaah mbuh pira kadare kudu ono mlayune. Guling-gilingan kowe tau entuk kuota iku ya mlayu mboten dadi. Dadi mulane ngaji mau kutang do mlayu, ora pati seru niku, kudu mlayu nganti tiba, dadi kaya itu. Karena memang perintah kebaikan tuh fafirru napa? Fafirru ilallah wasari'u. Nah, ketika orang yang mencintai Nabi Musa ingin Nabi Musa selamat, itu Quran redaksinya waja'a rajulum min aqsal madinati yas'a, bukan yamsi tapi jadi ono unsur si ayah ono mlayune. Sebab itu tawaf yo pantese ono mlayune. Sa'i yo ono sa'i. Nggo ono ben ono seru-serune. Maksudnya wis dadi kangen Pangeran iku seru. Ora terus santai. Wis santai wonge gendut wis ra tok. Ini contoh-contoh cara memahami Sultanul Ulama Sayyidin bin Abdis Salam. Jadi sampean setelah ini nak maca Quran itu insya Allah tambah pinter. Yo kudu pinter. Nah, kemudian misalnya cerita bab seseorang itu boleh memuji dirinya. Jadi sama nanti kelebihan, misalnya ireng banget gak ono kembarannya, itu boleh memuji dirinya. Atau sak kelas paling istiqomah, gak naik-naik, boleh memuji dirinya. Paham ya? Itu boleh. Nak nyebut yuk detail, kalau lagi gumun, wong kok pinter ngono. Babu dzikri rajul manaqiba nafsi. Bab seseorang menyebut kelebihan dirinya. Terus beliau cerita, semua nabi pasti memaklumatkan inni lakum nasihun amin. Saya ini penasihat yang bisa dipercaya. Nabi Yusuf memaklumatkan dirinya inni hafizun alim. Jadi semua nabi itu, Nabi Sulaiman malah lebih seru lagi. Ulimna mantiqat thairi wa utina min kulli syai. Aku apa sing ora duwe? Duwe kabeh. Bojoe kabare 100 piro, wah itu akeh. Ana sing muni 1000 malah. Cerita dhisik mboten ngono mbok lakoni. Artinya orang-orang dulu itu, orang-orang yang sudah selamat dari riya itu biasa ulimna mantiqat thairi wa utina min kulli syai. Terus niki cerita, kula riyen niku ya iskal mbek Mbah Mun, mbek bapak. Senengane kancanan wong mlete-mlete. Bareng kula tuwa niku seneng kancanan wong mlete. Mergo gak melas. Kula riyen wong mlete niku bapak akrab, Mbah Mun akrab. Kula niku tangga melarat, mlete ora kok. Tak takoki, "Mbah, sampean melarat kok tenang mawon?" "Lho, melarat mbek sugih bedane apa, Gus? Wong sugih mangan sak piring wareg, aku ya sak piring wareg. Wong sugih ku nek esuk iku duit 10 juta ra iso ngopi ya susah, aku iso ngopi." Wis pokoke ndekne nganggep padha mbek wong sugih. Mletene ra karuan. Tapi justru iku dadekno syukur. Kowe ketemu wong melarat melas wis ribet. Wong sak donya kok duwe dhuwit kabeh kecuali aku. Sak donya seneng kabeh kecuali aku. Iku ora tawadhu, gak syukur. Mulane kula ge seneng sampean rapati iso ngaji lah nggo kitab. Iku ya anggep ae utawa orang wong rong disinaoni kok nggawa kitab. Iku cara Mbah Sahal wis gak masuk. Riyen Mbah Sahal ngaji Mbah Zubair syaratnya kitabe kudu tau disinaoni. Kula anyar mau ora regane tok. Niki mboten ngenyek, ini fakta nih, mboten itu. Nggih istighfar nggih, monggo istighfar bareng. Astagfirullahaladzim. Lha terus riyen niki ijazahe Mbah Mun, nggih ijazahe Mbah Sahal. Aku pinter. Ini dawuhe Mbah Sahal tenan. Kowe ros bab aku pinter. Nggih kertos jenengan anak kiai, putune kiai, kowe santai ae. Mergo Mbah Sahal niku sepupune mbah kula. Nah, kula mbek keluarga kajian keluarga, cuma kula kalah tuwa. Ngene diotar-atur ngene. Jane nggih padha-padha dzurriyyah Mbah Mutamakin, wong kalah tuwa wis gombar-gambar diatur. Wong barang apik guys nurut mawon. Dados Mbah Sahal niku pas ngarang Thariqatul Fusul niku disarang ketika ngaji Lubul Usul kalian Mbah Zubair. Aku di grup sing alime udah mbek aku. Beliau nyebut sekian teman. Iku kanca sinau. Terus dia murid sing tak nggo latihan mulang. Korban lah, korban dienggo latihan. Terus ngaji Mbah Zubair. Jadi ngaji Mbah Zubair sakwise sinau mbek kanca sing setingkat ya bar mulang. Jadi ketemu Mbah Zubair itu ngaji yang ketiga. Ya pinter banget. Sampean kan ora, halamane ora roh. Mok rogane roh. Kuwi kadang getun kok larang temen. Ayo salamat ra barokah, tapi wis lumayan. Akhirnya niku kula tiru dawuh Mbah Mun, kula niku maca kitab niku. Niku mboten iki spesial hormat Mbah Minan kula cerita. Kena ngaji aku hakku sinau se. Saiki sorogan itu gak mungkin. Kiai-kiai sibuk, santri ya akeh. Dhisik zaman Mbah Zubair santrine rong sebanyak saiki. Kowe sinau tahqiq, engko nek aku maca ngger wacananem padha terus berarti kowe pinter. Misalnya Naibul Fa'il mbok waca jer, sebelumnya kiaimu maca rofa kan keliru. Jadi kowe maca sik mandiri. Bareng mbok waca mandiri, jebule Mbah Mun maca misalnya tajibu apa as-sholatu ala kulli muslimin, jebule Mbah Mun ya baca gitu, berarti wis setengah pinter. Lah misalnya tajibu waca tajubu. Maknane iku tajubu, maknane iku ya jabun dakar iku maknane apa? Putung ya. Oh, ya kacake wis kathok. Lah misalnya terus diwaca. Engko misalnya sak kuras atau 2 halaman kan ketara sampean. Dari sak kuras salah loro, was berarti setengah alim kan. Sak kuras kok salah kabeh. Berarti goblok banget kan. Nah, terus tak separuh berarti Mbah Mun ilmune kacek 50%. Wis GR-GR sithik tapi seperti itu. Nah, sehingga kowe ngaji ku membawa bekal. Lan kula sakniki termasuk ngaos Fathul Wahab. Kula niku sorogan Fathul Wahab kalian Gus-gus Sarang. Niku wani mesti kula riyen ngaos kalian Mbah Mun. Di ngaji nggih biasa ditakoki Mbah Mun. Ya kula nggih siap pancen sinau riyen. Nah, supaya sinau mantep golek kanca sing selevel. Kula riyen sederenge ngaos biyen sinau mbek Gus Sofur, mbek putra-putrane yai. Riyen zaman Mbah Sahal mbek beberapa teman yang disebut. Maksudnya niki mboten nyindir, jadi sok pertemuan berikutnya kudu ngono, awas sing. Wis dijazahi jebule pancet. Gak ada perkembangan. Nggih, anggap nggih pokoknya kalau pertemuan berikutnya kok tidak seperti itu berarti kriminal nggih, sakseni nggih. Iki nggih berarti napa? Kriminal. Ya ilegal ya kriminal. Karena dengan cara seperti itu kita iso mandiri. Jadi sebetulnya zaman ulama dulu yang kiroah alasnya tidak hanya Quran, sekarang itu tinggal Quran. Yang kiroah napa? Alas. Lalu ini kalau ngaos kalian santri-santri niku tenggene Irsyadus Sari ini wonten keterangan wa kana Malikun ya'ba asyaddal iba. Imam Malik itu nggak mau sama sekali beliau baca kitab. Jadi Muwatta selama itu belum pernah beliau baca. Padahal sing ngarang dekne. Jadi nak jok ngaji kudu dekne sing maca. Nak ana wong njuk ngaji Muwatta iku kudu sing ngaji sing maca. Ana sing ngaji Muwatta 16 tahun, 2 tahun roh Imam Malik maca Muwatta. Jadi sampai ngaji ya meruntus, rebutan go guri wong. Rebutan go apa? Guri. Kok ngarep kok maca lam tardiman ribet kan. Lha ngene to, Gus, iku opo Gus lam tardiman digoleki ning kamus ya urip matina ya. Bapak itu lam taro ora ningali sapa mar'ah daman ing getih. Dene macane dadi sitok lam tardiman. Entek sorofe Gus Salim entek. Sorofe nganti nakune entek ya ora iso macane apa? Lam tardiman. Kula sing kecelok ngalim ora iso ora apa lam tardiman. Mosok Gus jenengan kamus berjalan ora mana. Lho kok malah nyalahno aku. Mosok Gus jenengan kamus berjalan ora mana lam tardiman. Akhirnya terus dicek kitab goreng kitab. Jebule lam taro daman diabrak ke lam tardiman. Ah, repot kena. Kena amatir-amatir. Dados kelebihane Sultanul Ulama sinten Syekh Izzuddin bin Abdissalam itu menjadikan sesuatu itu mudah. Jadi kata yas'a di situ itu kowe nek nyelametno wong, misalnya orang fakir ra mangan, kalau hari ini tidak kamu kasih makan dia mati. Harus yas'a, aja sak kobre, aja sak ilinge, harus ada unsur apa? Nah, kemudian peristiwa itu diumumkan, nah itu khasnya beliau. Maksudnya diumumkan gini, dari peristiwa Nabi Musa yang dinasehati mala'u min qaumi Fir'aun, terus babul musaro'ah fil khairat. Jadi tidak hanya dalam konteks ikramul yatim atau it'amut tha'am, tapi di semua kebaikan harus ada unsur apa? Yas'a, musaro'ah. Lah ono ngaji terlambat, barang wis ora mutu blas. Karena ndak Musa. Sofyan As-Sauri ku dadi wali ora krana wiridan sewengi-wengi 10.000, mboten. Ndekne iku asal usule dadi wali, wali pertama, suwe-suwe ya wali suwi. Niku nak salat sedurunge adzan wis ning masjid. Wis semua ngono tok. Ditakoki. Angger jamnya mene iku Pangeran manggil. La takun kal abdis, kowe aja budak sing elek. Moro ngenteni diceluk. Wis ngerti majikan tiap jam 7 iku nyeluk. Lho kok tetep ora rono. Lah tapi nek wis ning kono lho wis setempe. Dadi kejogeman dadi kawula sing elek. Marane ngenteni diceluk. Lho kan elek. Wis ngerti kayak ini nak jam 7 iku nimbali lho cek ae goleki wae. Kadang cek adus, kadang cek kopi. Lho iku cah dalem cah popo. Mboten iki mboten nyindir iki cerita. Lho kan lah nggih. Keluarga Kajen kan terkenal akeh waline, niku cerita daftar dadi wali niku dimulai dari dong ya, setuju ya? Awas nek keliru. Jadi aku iku isin mbek Pangeran. Anggere yamono diceluk kok ngenteni. Jadi kira-kira hayya ala shalah iku Sufyan Asari jawabe sampun Gusti. Nek kowe kan gak muni samina wa ta'na tapi jek pangon, ono jek dagang. Malah ono sing muni ngene, oh cucu kesadan. Malah nyalahno. Dadi ya mau berasar sik cucu kok wis maghrib. Dadi dianggap problem apa? Ibadah. Oh, rai-rai. Jadi wali itu sebetulnya jadi wali itu terutama cara berpikir. Ibadah badannya itu tidak mempercepat orang jadi wali. Yang cepat itu cara berpikir. Mulane dawuh Imam Bukhari, Allah Ta'ala itu paling didelok cara berpikir. Mulane itu juga yang menjadi pinter Imam Bukhari. Ketika beliau ngendikan kenapa kebenaran harus i'tiqadian bukan sekedar kaulan wa fi'lan. Li'anna wa ta'ala yaqul wala yu'akhidukum bima kasabat qulubukum fa asnadal kasba ilal qulub. Dadi nek atimu ku salah berarti kasbumu ya salah. Dadi qulub ku duwe kasbu. Buktine Allah ngendikan bima kasabat qulub. Jadi wong kudu atine misale Allahu Akbar, memang pas iku kowe menyepelekan semua selain Allah. Lho kula niku asline nggih radi jereh, tapi nek ana nggon kok akeh wedene kula nggih biasa. Ora kok krana kula niku kendel mboten. Nggo iling-ilingan nek sing Allahu Akbar jenengan Gusti mboten hantu. Ben sawangane kendel. Itu orang-orang dekat Allah pasti begitu. Jadi Sufyan As-Sauri niku nek ditakoki jenengan kok mesti teko sederenge adzan. Aku iku isin mbek Pangeran. La takun kal abdis suki aja koyo kawula sing elek. Moro ngenteni di jeluk. Nah, misalnya tiap jam itu kayak juk gaekno kopi bojomu terus tiap gawe juk ngomong goblokmu lho tiap jam itu kan ngopi nek ora tak kongkon. Bocah kok gobloke ngono. Mesti kowe protes. Lah nek malaikat tuh pikirane koyo kowe ngono maksudnya iki cerita. Berarti sing teko barader goblok kabeh. Muga-muga ora iki mau cerita misalnya. Muga-muga malaikat ora koyo kowe, paham nggih? Maksudku tekane malah pas mati. Malah akeh sing masbuk bisa dong. Dadi niki cerita, maksudku tapi iku carane dadi wali. Nah ora ya ora apa-apa. Tetep mukmin, tetep napa? Mukmin. Sementing ngerti ceritane dadi wali niku ngoten. Jadi sampean pikir jadi wali ku terus ibadahnya paling top niku mboten. Sing tapi i'tiqadul qalbi utawa farahul qalbi billah, isti'nas billah niku tinggi. Mane kata wali sing top disaingi wali sing nyaman mbek Allah. Masyhur cerita. Ada seorang wali yang tiap dalu ibadah jungkung istighfar semua. Sampai saking GR niku ya wali yang kayak saya itu sinten? Dijawab Pangeran teng alam kasyaf, ora usah takok carane piye, wong ora wali kok. Dijawab Pangeran, "Iku lho sing turu pinggirmu iku swargane setingkat kowe." "Kok saged, Gusti?" Jawab Pangeran lucu. "Kowe iku amen ibadah iku mbek aku rada wedi. Dadi sawangane aku iku ora pati apikan. Iku mergo ngerti aku apikan, mulane turu." Dadi saking yakine Allah iku apikan. Jadi ra istighfar ya Pangeran tetep apik, wae ora pati tahajud ya apik. Dadi mau wajib tok sing dilakoni. Lho, ngono iku ya wali. Tapi aja tiru. Kena niru kan jenenge copy paste, bajakan napa? Sing wali asli di pikiran ngono. Nah, sampean kan di pikiran ngono mergo napa? Bajakan. Iku ilegal iku napa? KW. Jadi dia nyaman dengan Allah, saking nyaman ini ibadahnya pas-pasan. Tapi mergo nyaman mbek Allah. Akhirnya wali ku takok, "لماذا يا ربي أمن مكري فراح." Dekne ngrasa aku apikan. Mulane ditinggal turu, ditinggal santai. Mergo ngerti nek aku iku, nek kowe ku amen ngono, sawangane aku piye. Tapi aja tiru lho, iki cerita. Niki mboten ijazah, niki cerita ilmu, mboten ijazah, sama sekali ndak. Cerita ilmu, napa? Cerita ilmu. Jadi ibadah itu dimulai dari فراغ القلب. Mulane dari Sofyan Ats-Tsauri lagi, wong fasik sing arep-arep rahmati Allah iku luwih apik timbang wong taat sing di keyakinan لا تنال رحمته إلا بطاعته. Mergo wong sing terlalu taat terus sawangane Allah ora bakal ngekek rahmat kecuali dekne. Tok. Iku ora gambar Pangeran, sawangane Pangeran ra di fadl, gak di rahmat. Pangeran udah dianggap transaksi, gelem ngekeki mangan dekne tahajud, gelem ngekeki mangan dekne istighfar. Zaman dekne urung iso istighfar apa ora mangan? Artinya gini, kalau cerita bahwa kesalahan berpikir itu fatal. Maksudnya kesalahan berpikir itu ojo kok terus mbok anggap ijazah, jare Gus Pak apike ngene. Oh, bocah ora pinter, ora goblok iki. Betapa bahayanya salah berpikir itu, natijahnya itu betapa bahayanya salah berpikir. Mulane lah itu termasuk pinter Izzuddin bin Abdis Salam. Kenapa agama ini لمن كان يرجو الله واليوم الآخر? Ada kata يرجو di mana nih ngeten? Ono rojo terkenal bengis. Tiap wong salah ditangkap, tiap disalah ditangkap. Kowe ora kober duwe يرجو. Kowe ora kober di arep-arep. Tapi nganti wong di arep-arep ku mergo apa? Kowe sowan Mbah Mun mergo yakin disangoni. Kowe sowan kiai-kiai yakin dikai mangan. Lho, arep-arep tok iku dadekno berpikir yang baik. Mulane يرجو penting. Kenapa kita roja sama Allah? Karena Allah punya reputasi. Zaman aku cilik ora iso salat ya dikai mangan. Zaman aku rung ngapal alfiyah ya iso seneng. Zaman aku rung sugih ya dolanan layangan wis seneng. Artinya Allah punya reputasi bisa menyenangkan kita. Kemudian reputasi yang sama kita bawa sakwise balig ya kita roja ning Allah, sakwise tuwa ya roja. Sampai apa mati hubungan kita ambek Allah ya roja. Dan nganti iso roja iku bukti kowe biji Allah iku zat sing reputasinya tuh memberi. Lu roja kowe kok ora iso. Wah, saking sombonge wong rojak kowe ora iso, padha karo darani لا خير منك يا ربي فلا نرجوك. Lu wak kriminal. Mulane agama iki لمن كان يرجو. Kowe ora iso maknane ngono, agama wali ora yakin ra iso. Maksudnya sing wali Izzuddin, sampean ora usah kesut mek kula. Sebut jajal Gus Pak wali tenan ta ora, nek timbang kowe tetep dhuwur, aku yakin. Ini mboten urusan sombong, urusan motivasi. Jadi kata لمن كان يرجو itu masalah. Maksudnya masalah sing kudu mbok lakoni. Ana wong nganti wani njuk ijazah badolah, mergo yakin kok dikei. Njuk mulang Mbah Sahal, Mbah Sahal kula ulang, oh yakin. Mbah Sahal nek urusan ngaji mesti seneng. Ana wong njuk ngaji kula, kula seneng urusan ngaji. Lu modal arep-arepmu bukti husnudzon, bukti kowe nganggep reputasine orang itu member. Kowe tahu jaluk wong sing terkenal medhit ya jauh. Gak pernah kan? Mergo kowe yakin wong iku gak akan memberi. Artinya sekedar hubungan dengan Allah roja itu sudah reputasi ubudiyah sing luar biasa. Lah, di sini terus Sayyidina Umar ngendikan أفضل العبادة انتظار الفرج. Apa-apa ibadah pokoknya ngenteni seneng. Wis ora seneng lah enteni ya pokoke. Kaya kowe elek lah arep-arep ganteng, suatu saat tetep ganteng. Carane piye? Mlebu swarga. Ora usah ning salon. Nggo mlebu swarga langsung apa? Di bojo elek ngono, arep-arep terus suatu saat di bojo ayu. Carane piye? Mlebu swarga. Engko wis ora ana bojo judes, ora ana bojo njuk blonjo, ora ana. Lah, nek kowe wis bojomu elek judes, mlebu neraka bar. Selawase ora bakal dhewe. Kartu mati, Gus. Kertu mati. Nah, kowe maknani Quran iku koyok Syekh Izzuddin maknani Quran. Dadi liman kana yarju. Kok cukup waca tok. Kowe maca tafsir wis bener, yarju wis maca bener, tapi kira roh maknani. Maknani wong hubungan mbek Allah iku kudu ana yarju. Cara santri dhisik dolan ning kancane tekan lomo sata ya. Kelase wis wani lunga sangu sak umbalan. Saking matepe entuk apa? Entuk balen ya. Dhisik ngantos ngoten iki. Angger ana wong kok dolan ning nggonem sangu wolak-walik itu berarti terkenal medhit. Gak jali. Dhisik ku saking ana wong kok terkenal lomo sing dolan wani ramangan, ya wani ora sangu. Ya padha kita urip mbek Allah nggih ngoten. Ning donya ora sangu wis sewante. Di pangeran sing Rahman Rahim. Meraya elek santai. Sekolah ora tau munggah ya santai. Jute sing ra munggah ya tetep urip lho. Sing ora SE ya akeh sing sugih. Pokoke untung. Ya iki setuju ya. Pokoke engko kira-kira ngajine model ngono. Ora usah urut kang ora khatam wis. Gak yakin wis potongan gak meyakinkan. Mau niku guys, jadi kaedahnya gitu. Jadi lafat itu biasa, tapi di bawah atau di apa pakai sentuhannya Saizuddin jadi luar biasa. Jadi kata yas'a tadi wajah rajulun min aqsal madinati yas'a. Artinya untuk kebaikan itu harus yas'a, gak boleh sak kobere. Makanya polanya sama fafirru ilau. Firru melayu, maknanya melayu tak melaku? Melayu. Nggih mesti ben seru ya, ben seru. Terus musaroah wasari'u ila maghfirah. Terus waliane juga diulang. Fa inna wa ta'ala dzamma tarikihi. Karena Allah itu mengkritik orang yang meninggalkan nasyad, meninggalkan firor. Tarikihi jamak mudzakkar salim, sangka tarikan nasyad. Terus dijamakno dadi tarikihi sing ninggal nasyad, sing ninggal mlayu. Iku inna wa ta'ala wasfal munafikin. Wong munafik disifati piye ketika salat? Wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Mulane kena ape ana komat kok mlaku, ana adzan mlaku bae kukur-kukur. Maca ayat wa idza qamu ila sholati qamu. Kowe mirip sapa jajal? Dadi nek ana kancamu mlayu bae kukur-kukur. Wah, kowe iku mirip iki sing aku fafirru. Lha iya kan ketika Allah Ta'ala nyifati orang munafik itu gimana? Ketika menuju kebaikan, kamu wis salah sak kobere. Sementara orang-orang lain wasari. Dong ya. Jadi nanti lah kira-kira seperti itu di semua bab nanti Izzuddin bin Abdis Salam seperti itu. Jadi ya, semua kebaikan harus ada unsur firor. Kalau firor spring itu ketok abot ya musaroah. Sementing ojo sak kobere, karena sak kobere itu sifatul munafikin wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Hasud nggih ngoten. Misalnya ki ana wong mukmin di bojo ayu sugih, padahal raine wong mukmin iki elek misalnya. Terus kowe hasud ra oleh. Ra oleh mergo ciri utama munafik ku intam sasum hasanatun tasukum. Intam saskum hasanatun tasukum. Ciri utama orang munafik ku kalau ada orang mukmin dapat kebaikan dia galau. Terus wa intusibkum sayi'atu rahu. Ya wis kowe wih kok mirip aku. Munafik tulen. Lha wis pokoke ngono. Pokoke kowe ngaji Quran nganti koyo ngene iki, napa? Dong ya, siap ya. Jadi sok pertemuan kedua wis do sinau Gus. Ya sinaune piye? Mangke disosialisasi. Bangune kaya pilkada ya. Wis ya setuju ya iku ya, ijazah ngono. Jek ana waktu setengah jam. Oh, aja suwe-suwe aku yo nganti pondok wis. Ben sampean dolime ra suwe-suwe. Nah, kula ning kene suwe-suwe berarti sampean dolime suwe-suwe. Dados niku jelas itu mboten niki cerita niki bentuk sinau kula niku warna kula sinau. Dua kitab tak sinaoni sedanten karena cetakannya beda. Kadang nggih salah, kadang cetakan sing nah, misalnya ini tak beri contoh nggih, niki sing tak carikannya halaman sama. Nomor 228 misalnya nggih. Niki nggih contoh-contoh mawon kalian sekaligus ngaji 228. Ini sekaligus ngaji langsung kalian nggih contoh polanya. Nah, ini misalnya kan di faslun fi ikramil fuqara as-solihin. Nggih, fi ikramil fuqara as-sholihin. Terus faslun nggih sami nggih halaman nggih. Napa benten? Wah, ribet kayak kitab. Kita. Saya aku di kitab akeh, tenang ya, aku ilmu wae. Nah, ini tak ganti aja contoh yang gampang ini yang tadi yang saya sebutkan fi dzikir rajul manaqiba nafsi 293. 293. Mungkin sami nggih. Sami nggih, ada faslun fi dzikir rajuli manaqiba nafsi. Orang itu boleh menyebut kelebihan dirinya sendiri. Asal niatnya aja sombong. Tapi memang harus disebut supaya bisa syukur. Ini kan jelas. Qala wa ta'ala hikayatan an Sulaimana ya ayuhan nasu ulimna mantiqat. Ya ayuhan nasu kan ono sing diomongi. Oh, tidak hanya dia, di ono sing diomongi. Wong Nabi Sulaiman ngendikan ya ayuhan nas. Wis jelas ono sing diomongi, kaya kula ngomong jenengan kitab wis tak sinaoni. Iku ora niat sombong, ben sampean ngerti. Ngadepi wong sing wis sinau. Nabi Sulaiman ki matur, bab orang boleh menyebut kelebihan dirinya. Qala wa ta'ala hikayatan an Sulaiman ya ayuhan nas ulimna. Terus beliau ngendikan wa utina min kulli syai, aku apa wae duwe. Inna hadza lahuwal fadlul mubin. Terus ana contoh meneh juga masih Nabi Sulaiman, fama atani Allah khairum mimma atakum. Seorang nabi pasti ngendikan wa ana lakum nasihun amin. Mulane guru-guru ke atas ngomong ora nggeru wong gelem dadi guru kaya aku. Maksudnya padahal guru yang lebih baik ya banyak, tapi ben syukur ben ngomong ngono-ngono. Ora ana wong apik kaya aku, wis ben muni-muni ngono lah, sing penting gampang napa syukur. Terus semua nabi juga ngendikan wa ansahu lakum wa a'lamu minallah mala. Saya ini punya niat nasihati kamu dan saya tahu tentang Allah apa yang kalian tidak tahu. Kowe nganti mlete ngono saenakmu, kowe ora pati kenal Allah. Aku kenal Allah apa yang kamu tidak kenal. Maksudnya ngertiku tentang Allah jauh di atas kamu. Ya, Nabi ketika wa a'lamu minallah malah, tapi ku ora sombong dzikir rajul manaqiba nafsi. Kayak kula mbek jenengan tawaduk, ya tawaduk tenan. Kula niku mlete lah ning ngarepe pangeran tawaduk kula mbek jenengan. Lung sampean sing ngaji kok aku sing teko iku tawaduk aku. Ya iku jelas. Mulane kula niku aku wis ngomong, kenapa Gus Bak kok mlete? Sak mlete-mlete iku tetep cara pangeran tawaduk. Wong aku sing di ilmu kok sing teko. Ayo takabur ndi mbek aku ayo. Ayo jawab. Ayo jawab. Oh, wis temen aku. Lah nek sampean-sampean kono kula mun tawaduk Gusti. Ngaji Gus Bak nggih meneng encen ora paham. Dadi kiai sing gelem teko ngeten iki iku wis tetep poine pawon tawadhu. Wong sing duwe ilmu kok malah sing teko. Aman-aman pokoke masalahnya. Terus ada lagi alam aqul lakum inni a'lamu minallah malah. Kowe wis tak kandhani, aku luwih roh tradisine pangeran sunatullah timbang kowe, kandhanamu kok angel. Ngaku nak inni a'lamu minallah. Nah, zikir rajul manaqiban apa? Nafsi. Semua nabi juga mengumumkan in uridu illal islaha mastata. Aku nganti ngene iki kepengin kabeh ku apik. Wis kok guru-guru ning madrasah, ning SD, ning SMP ku apik. Karepku iku ngapikno kowe. Ora nggeru wong kuat di murid kowe. Jare murid ora nggeru wong kuat di guru kowe. Wis ngono-ngono lah sing penting syukur. Kowe nak bojomu nak cerewet, ora nggeru wong lho sabar nyabari kowe. Wong kok cerewete ngono. Jare sing wedok ngono. Ora angger wong iso nyabari di bojo kere kaya kowe. Lah ngono iku ya wis apik, sing penting padha syukure. Meskipun dengan cara kudu rodok-rodok kaya sombong. Iku jenenge zikur rajul manaqiba nafsi. Kaya kowe ngaji, ora angger wong zaman akhir gelem ngaji. Senajan kok malaikat ah padune lari kok tanggung jawab. Hiburan. Terus waqala sallallahu alaihi wasallam ana sayyidu waladi Adam. Nabi wak terkenal wong paling tawaduk sak donya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ewa semono nggih ngendikan ana sayyidu waladi Adam wa ana awwalu man tanshaqqu anhul ardu wa ana awwalu syafi'in wa musyaffa wa awwalu syafi'. Adam faman dunahu tahta liwa'i. Jadi wong yo oleh asal nyata lho ya. Engko nak kowe ngomong ora angger wong iso maca ikhya koyo aku. Ya umume wong bener kowe salah. Waca Ihya, maca judule salah, Ihya Ulumuddin. Lah iku cara diterkib terus piye ana mudhof ila rofa bareng malah. Aku maca Ihya iku ora tau salah. Maca apa? Ihya Ulumuddin lho. Lagi ulumu diwaca rofa iku wis masalah. Kok ana mudhof ila model anyar iki. Ya tapi iku sudah dibahasa. Kula lah nak maca Ihya Ulumuddin, melok ibu-ibu goblok. Bedane nak kula iku ibu-ibu goblok, nek iku goblok tenan. Maksudnya maca ngono iku nak wong alim, ya orang alim cinten mawon niku ibu-ibu goblok. Lah nek sing ra alim. Ngaji opo Ihya? Tapi wis dadi bahasa nasional. Rata-rata diwaca rofa. Rofa ya. Ya yes, alhamdulillah kok kancane akeh. Kula seneng nak salah kancane akeh. Berjamaah. Ya dadi enak. Kula niku pancen nak teng kajen bagian yen buyut-buyut kula tiyang kajen. Dadi kula turunan Mbak Asnawi Sepuh, terus bapak kula ngajine teng kajen, ibu kula mulai alit teng kajen. Mbah Salali teng Narukan kalian mbah kula. Terus mulane kula teng kajen wis ra niat mulang, wis guyon. Bedane guyone wong alim beda guyonmu. Guyonmu awur-awuran. Mbah Salak terkenal menang nabi kula saged guyon. Nggih guyon tenanan. Kula jek emut. Mbah Zubair gadah naskah namine Al-Qalaid Al-Uluhiyah. Niku riyen pas ngarang singkan nasih Mbah Sahal. Mbah Sahal mondok sarang pun alim. Wong kiai ning ngarang sing kon nasih Mbah Sahal. Nang kowe sekolah ya sebut ta. Cara munggah syafaat no. Singkat cerita naskah itu ditemukan zaman Mbah Mun jek sugeng, terus badhe dicetak masal, badhe damel muqarrar MGS, kula sowakno teng Mbah Sahal. Mbah Sahal suweneng sangat teng namine Qalaidul Uluhiyah niku kitab Ilmul Bayan, suweneng. Di antara senenge kober ngendikan kula jek eling. Kowe mbek aku pinter aku. Batin ora usah mbok kandhani sing ngerti. Lah batin ku tak wis. Kowe mbek aku pinter aku. Sebabnya nopo aku yang muni ngono, sawangane ra trimo ngono. Iki kisah nyata nih. Lah sebabnya nopo ya, Mbah? Aku lah nyen mulai alit akrab Basal, kula jek emut zaman Basal terus ya. Ketua PWNU Jawa Tengah, beto mobil coklat iki biasanya teng Narukan kalian Mbah. Biasane nek dari teng pawon dibaturi Mbah kula. Sebabnya nopo, Mbah? Kula nggih pinter. Kowe pinter wae tunggale. Mergo kitab wis gampang mondok diwesel. Ya aku wis ora ono wesel, kitab angel nyileh. Kok iso pinter ku hebat. Dari bahasa mergo wis ra pati entuk wesel. Mbah Zalu di rumah Mbah Dola, di rumah Mbah kula, di rumah banyak pihak lah karena beliau gak diabah. Ya utamane nggih Mbah Dola keluarga Kajen. Kitab wis nyileh, gak entuk pati entuk wesel. Aku tak bantah. Hebat kula. Zaman akhir fitnah kathah. Ben sawangane iku ora kalah ngoten to. Ajane ora niat bantah, niat. Tapi akhirnya basal iki. Ya ya nak ngono padha wae. Menawa sakake maksud kok. Ono wong aku ngalime kok ora oleh kok sakake. Tapi ini cerita. Lah basal mboten pinter seperti ini cerita. Ketika nulis Thariqatul Husul, niku ngaji kalian Mbah Zubair tadi. Niku naskah niku mboten dicetak. Piyambake nyileh teng iparipun nggih niku Ki Mansur, abahipun Lek Koyum. Ki Mansur gadah naskah Nailul Ma'mul. Niku tesih makanya Mbah Sahal cerita di mukadimah binus khotin khotiyah ghairi matbu'ah. Zaman niku Nailul Ma'mul dereng dicetak. Cuma Ki Mansur gadah naskah niku mergo abahe Ki Khalil katibe Syekh Mahfud. Lah niku Mbah Sahal bolak-balik sarang Lasem nyileh. Lho nyileh kok eling, kowe kita mbok go ngalor ngidul. Nak gak wong pinter, nyileh lho Gus. Nyileh. Baleni nek nyileh lho. Lho nek ra wong bakat pinter gak iso lho nyileh. Bar iku dibalekno mara sarang. Lho kitab kowe wis duwe, tuku nek gayane cetakan paling larang. Sing opo? Sing putih kok sing larang. Jebule ning omah dakok ruang tamu pisan. Tamu kabeh grogi ya sawangane. Supaya ora tau napa diwaca. Nak cerita kitabku iku hebat. Kena apa kok hebat? Nak kena banyu iku ora apa-apa lho. Ora mutolae tapi amit tenan. Ya dados wong dhisik pinter kuwi hebat. Wong ora duwe kitab mok nyileh kok pinter. Wong saiki ya hebat, wong cobane ngene kok pinter. Nggih setuju nggih dadi ben napa. Imbang, imbang. Terus niki cerita carane istidlale Syekh sinten Izzuddin bin Abdissalam. Bon sederenge niki langsung niki sing sering kula waos. Niki langsung niku halaman sebelumnya. Faslun la yutrakul haqqu li ajlil batil. Nggih faslun nggih langsung sebelumnya itu 29 kali. Niki sing sering kula waos. Termasuk riyen kula nate nggih mohon kepanggih nggih. Lha niki kula ben roh sama nak sinauku tenan. Ini kan tak tulis fil akhdar halaman segini karena saya itu punya kitab warna putih sama ini. Terus di kitab ini tak kasih halaman di kitab ini, yang di kitab ini tak kasih halaman di kitab ini. Pokoke sampean ora salah pilih lah sing mulang kula niku. Perkara niku kula tenanan sinau niku ora. Mboten niat sombong, ben roh sampean nak wong alim ya berat. Enak karek ngaji tuku kitab. Ngono rego larang sithik sambat. Amit tenan. Utang yo. Kena wong dolim-dolim amatir wis. Nunggak. Sek isih kok gampang. Gampang dilupakan maksudnya. Ora gampang bayar, gampang napa? Jadi bab sesuatu yang hak itu la yutraku li ajlil batil. Nggih kula menangi Mbah Maimun, nggih menangi Mbah Sahal, menangi bapak kula, termasuk kula pernah diskusi paling lama dengan Profesor Quraisyab tentang ini. Jadi zaman akhir itu kan banyak maksiat, banyak aliran macam-macam. Tapi semua kiai-kiai itu tetap tenang, tetap memaklumatkan kebenaran karena la yutrakul haqqu li ajlil batil. Kula jek emut bapak, nak wonten wong wedok mboten jilbaban jaga warung. Niku bapak itu marung. Ketika tak tanya, kenapa marung di situ? Jadi bapak, dia tetap punya sisi baik. Iku kepen adol gedang goreng, adol kopi, tetap tijar. Meskipun ada sisi yang dia salah, mungkin tidak jilbaban. Mungkin ya, ada sisi salah. Maksudnya mungkin itu kita nganggep itu satu kesalahan. Tapi kan punya kebaikan, yaitu dia ra kepengen nyolong, gak pengen menjual diri, gak kepengen mendapatkan uang yang tidak dengan jalan yang halal. Mulane dawuh bapak kula jek emut. Kowe nek iso ngukumi salah perkara ra jilbaban iku nyata. Ndekne golek halal iku ya kebenaran sing nyata. Kowe nek wong apik tenan ya iso ngomong kebenaran, ya iso ngomong kesalahan. Cek fasih ngomong salah wong ra iso ngomong kebenarane. Kadang-kadang kita kan melihat sisi salahnya tok, enggak melihat ndekne golek halal iku koyo ngaji ini kan ya apik golek ilmu. Kowe ora usah bakas, tapi ora paham wis ora paham lah. Wong jenenge golek ya ora kecekel. Lan kula nate dikalahno santri ngene iku. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Iku jenengan gak mlebu. Sing mlebu swarga sing yaltamisu fihi ilman, sing golek-golek ilmu. Sampeyan wis kecekel dadi gak mlebu. Ucap kurang ajar. Hadis itu kan hanya menjamin sing ijek golek-golek. Lah iya ana kiai-kiai kan sing wis angsal. Kan gak ono sing yajidu fihi ilman, tapi napa? Wah, nek ngono ya menang santri. Paham apa? Akhirnya tak wales nganggo dalil wa innal alima la yastaghfiru lahu man fis samawati wa man fil ardi. Iku ora ono riwayat wa innal muta'allima iku. Sing wis kasil ngalim lagi dijalukno sepuro langit bumi. Nek isih urung kasil urung mlebu. Menawa cara Kanjeng Nabi cek sugeng piye hadis kok dienggo tukaran. Ya iki dong ya, jadi tetap prinsip la yutrakul haqqu li ajlil batil. Jadi kebenaran harus kita bela, kita jaga meskipun banyak kebatilan. Mulane cara Mbah Mun tuku lumayan. Kula jek eling Mbah Mun. Aku mau bar ngaji ya, zaman riyen sederenge usum PNS jilbaban. Aku mau bar ngaji ya ambek PKK, ya serokan bengesan. Ya tak ulang ngono ae. Kula jek eling. Lah kenging napa yai kok jenengan? Lah iya kok ora gelem ngaji malah apike kapan. Wis dadi aku wis ngaji. Aku wis tuwa wae. Aku sing gak roh catet aku wis tuwa wae. Lah iku sing kias ma'al farik ku nak sing mulang kowe. Tapi ora tambahan aku wis. Kok kira gelem mulang diulang ngomong aliran sing macam-macam ke ya bengok-bengok. Mulang dikomentari ra diulang yo. Komentari. Nah itu kan karena tadi kebenaran itu tidak boleh ditinggalkan hanya karena ada satu dua kesalahan. Iku la yutrakul haqqu li ajlil batil. Nah, itu asbabil wurudnya gini, ini rungokno riyen mengke kula waca. Sofa itu kan nama gunung, Marwah juga nama gunung. Nah, di Sofa itu ada Isaf, berhala Isaf, di Marwah ada berhala Nailah. Semuanya berhala. Nah, karena sahabat itu punya kenangan itu dulu dipakai apa persembahan atau dipakai penghormatan para berhala-berhala ini. Kemudian ketika ada syariat apa sa'i ya kali istilahnya. Syariat sa'i itu mereka merasa salah. Loh, masa kita sa'i di tempat yang ada berhalanya seperti itu? Maka pertama ayat turun tuh fala junaha alaihi ayat tawafa bima. Hanya dinafikan tidak dosa, nggak apa-apa, karena taruhannya apa-apa. Karena sahabat merasa salah, wong ada berhala kok kita pakai ibadah. Nah, mulane kula nak bahasa sa'i itu tawaf, karena memang di Quran sa'i itu dibahasakan tawaf karena ada unsur muter. Makanya kalau di Arab itu dipaksa pakai fisik. Makanya syariat itu penting pakai fisik. Orang yang setar dari Safa di sini kan ke sini ke Marwah. Mau tidak mau dia ke sini karena jalannya hanya itu terus ke sini. Makanya ada unsur muter. Tidak di titik yang sama. Sofa, Marwah, terus Marwah Sofa itu tidak di titik yang sama. Ada unsur apa? Muter. Karena istilah Quran resminya ayat tawafa, ada unsur tawaf. Tawaf itu muter. Ya daripada kandhanane angel di ring sowen. Ya, maksudnya di fisik. Napa? Di ring. Jadi kadang-kadang syariat itu butuh ring perkarane nak gak di fisik mblorot. Ya penting. Jadi memang. Nah, ketika perasaannya sahabat seperti itu, ternyata Allah tetap menyuruh tawaf. Sama misalnya di kota-kota kita jamaah kadang softnya ada ideal, misalnya bar lanang wedok cacile atau wolak-walik. Mungkin itu tidak ideal dalam standar menemukan fadilahnya jamaah. Tapi kowe yo aja terus darani fadilah hilang semua. Makanya di kitab Mizan Kubro diterangkan, ketika satu fadilah itu hilang, emin haitsu dzatuha, ya dzatiyah fadilah itu yang hilang. Jangan kamu katakan semua fadilahnya jamaah hilang. Lah nek ngono yo tuntas. Lho coba kita salah dalam jamaah kan macam-macam. Kadang diimami wong sing gak fasih. Kadang diimami wong fasih tapi medhit. Wong samu sing salah ora fasih tok, medhit ku ya salah. Diimami wong ya fasih ahli fikih tapi mletene ora karuan. Iku ya salah. Wong syarate ideal wa imamu qaumin wa hum lahu radun. Setelah aqra lulus, afqah lulus, Nabi masih bikin catatan wa imamu qaumin wa hum lahu radun, dan imam yang suksesinya itu top, konsensusnya nah, nak nuruti polling berarti nak pengen imami misal kula mbek Gus Salim, Gus Fatah, polling sih. Suaraku kok 50, piro menang. Mergo syaratnya harus dapat suara terbanyak. Lah iku ape salat apa ape pilkada kan? Lah nak nuruti standar ideal kan ya umul qaum aqra'uhum li kitabillah fa in kanu fil qiraati sawa fa afqahum fa in kanu fil fiqhi sawa fa asanuhum sampai fa aqdamu hijrah. Lho iku wae terakhir cek wa imamu qaumin wa hum lahu radun. Jadi kan berarti harus diseleksi kan? Pilihan-pilihan. Tapi semuanya tidak seperti itu. Mergo Nabi kadang ngendikan shallu khalfa man qala la ilaha illallah, shallu khalfa kulli barrin wa fajir. Nah, ini penting ya. Jadi la yutrakul haqqu li ajlil batil. Kala waca ya. Qala wa ta'ala inna safal marwata min sya'airillah faman hajjal baita aw i'tamara fala junaha alaihi ayyat tawafa bihima. Wa qala idza nadaitum la salati takhudhuha huzwa wa laiba. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yatufu bil bait wa yusalli fi wa yusalli mun waqaf ya. Yatufu bil baiti wa yusalli wa fihi al asnamu. Jadi ketika Islam belum menang di situ kan di Ka'bah kan banyak berhala dan Nabi sholat di situ. Logikanya nyuwun sewu kan koyok madhep berhala. Tapi nyatanya Nabi tetap sholat. Padahal di situ banyak asnam. Ya kok kowe tetep jamaah ning masjid, padahal akeh wong ayu misale ngono iki ana maksiat, nyatane kowe teko awal ya demi ndelok iku misale. Tapi ya ana taat wong mara jamaah. Gak misale sing ora usah munafik, misale sing ngaku-ngaku kan niku. Buktine nek tarawih iku luwih akeh, muga wong ayu luwih akeh nek ora tarawih kan gak pati akeh. Tuh kok pengalaman. Lah wa kana sallallahu alaihi wasallam yatufu bil bait wa yusolli, padahal wa fihi al asnam. Zaman itu kan masih banyak. Artinya apa? Salat itu hakun, nggak boleh ditinggalkan hanya karena batil, yaitu adanya asnam. Kayak kula ngene iki mulang ku hakun. Ya ana sing ngaji karek, ra roh halaman. Ana sing ngaji wis ora paham bare kapan ya. Ora paham malah takok. Lho cara kowe dadi malaikat muangkel. Untung sampean gak malaikat. Malaikat tuh nak krungu kalimat la ilaha illallah senenge ra karuan. Sementara mudine suwi sing guri bare kapan. Jare malaikat wong kalimat thayyibah kok mbok takokno. Bare. Wong umpama selawase tak rungokno. Tapi jare kuwi sampean ora rasane buta rokok buta ngopi. Malah debat mbek malaikat. Akeh gak sing ngaji wis ora paham arep-arep apa? Bar. Ya tapi meskipun wis ngerti ngono lah, kiai ra oleh nglereni ngaji. Ngene jare Mbah Mun jogeman kayak ngaji kepen mahamno santri, demen kecewa. Pinter ku kersane pangeran, pokoke mulang sing tenanan kok pinter kersane. Ya alhamdulillah nyatane sing pinter ya ora akeh. Ya dadi jelas ya. Maca ya wa kana sallallahu alaihi wasallam yatufu bil bait wa yusolli wa fihi al asnam. Jadi artinya ya Nabi tetap sholat, enggak nganggep aku gelem sholat ning Ka'bah nek ora ana berhala, gelem jamaah ning masjid nek ora ana wong wedok-wedok. Aku gelem jamaah ning masjid nek ora ana sumbangan partai politik. Wah, malah tok kono barang. Tok titik. Aku gelem sholat ning masjid nek sumbangane murni halal tok. Bar saiki malah tok kono barang. Ngaji neh dul. Aneh-aneh. Aneh. Mboten iki mboten fatwa maca kitab, sampeyan ora usah tersinggung, biasa wae ngono. Oh, kowe hasud iki ora. Kriminal. Ya, kriminal. Kula wau dugi jujuk teng Mbah Mutamakin riyen. Muga nak sampai sowan Gus Fatah sik kok keliru cara prosedur. Tapi nggih sowan pisan tok kula matur. Semono iki diundang putune jenengan, jane kula nggih putu tapi wong sekalah tuwa wis nurut. Jadi kula mlete lah saiki iku tetep tawadhu aku kowe kowe. Eling-eling. Piye-piye aku sing teko, kowe kowe wis ngaji. Kiyaine sing kon teko. Wis tetep jeblok pokoke. Tetep iso. Dadi sampeyan ketemu malaikat Jibril lu malaikat paling pinter. Dadi tetep ngerti langsung. Tawadhu endi? Langsung menang kula. Ya ora usah GR bapak wis duwilu stop ngono, gak iso. Tetep ngel-ngelo kiya. Iya, eling-eling. Mboten biasa mawon ora usah tersinggung biasa mawon. Kula ngomong ngono ben sampeyan ngerti. Kadang kiai sawangane saenake ternyata tawadhu. Sawane dilak-diluk. Mlete. Kita khusyuk. Ya terus kana ala sofa al marwah sonamani ahaduma isaf wal akhar nailah. Jadi gampangannya anggap mawon teng sofa wonten isaf, teng marwah wonten nailah. Wa kana ba'dul kufari yuhilluna lahuma. Yuhilluna melakukan ritual napa ibadah. Falamma ja'al islamu taharruja qaumun. Taharruja itu merasa enggak nyaman. Apa ngerasa napa sumpek? Ngerasa dosa, ngerasa sumpek. Taharruja mongko ngerasa sumpek sapa kaumun ayatufu atau ayat tawafu bis sofal marwah. Tak waca ayatufu salahno ayat tawafu ribet ngadepi kowe. Mbok waca ayatufu ya oleh dulu umume kitab fikih ku macane ayatufu, tapi ning Quran kadung ayat tawafa. Wah pinter aku di bangku aku sinau. Bocah. Aku mbok waca ayatufu ya roh ya tawafu. Pandanamu angel. Wes akeh nyaingi aku lah tapi sinau sik. Koyo ijazah Mbah Sahel iki. Mbah Sahel bangga mbek kula niku. Pernah putu misalnya niku. Sering nimbali kula. Mergo ya padha-padha putu ya milih. Lha apa ora milih? Dibali seneng kula diskusi Mbah Sahel. Nggih kula roh guyonane Mbah Sahel ngene. Kowe mbek aku tetep pinter aku. Wong aku kiriman rapat entuk kitab nilai ijek pinter. Aku sakjane ya mending nggih batin sing ora roh sapa nak pinter ya. Wong gak ijma pinter jenengan. Tapi kula mewakili anak zaman sekarang. Zaman now itu dadi akhire nggih kula nggih pinter, Mbah. No, tapi kowe entuk kiriman kitab karek tuku, karek ngaji karek tuku. Nggih, tapi cobane zaman akhir kadang. Masalah. Iya. Alhamdulillah. Tapi kok kudu dukung aku, masalahnya kan kowe makili zaman akhir. Tapi kudu alim coba. Akeh coba tok bareng ora alim. Wah, akeh coba. Ya terus. Walam yatruk al adzana li ajli istihzaihi. Wa kadzalika al ghazwu ma'al fajarah wal fasaqah. Nah niki sing unike Syekh Izzuddin. Lah niki sing mulai salah sing teng naskah niki itu gak lengkap. Ya yang di naskah niki Gus Fatah itu ndak lengkap. Bener yang di ini entah wae jenengan mbok sing bagian lengkap ora. Muga-muga sing lengkap. Ya sing wae sampean sing masalah Gus. Sing masalah iki sing di amit. Niki pun persis ya. Saling ngeten nggih, contoh gampang ya. Enggak tak waca dulu karena ini sensitif, wilayahnya sensitif. Tapi sing maca kula dadi lucu, tapi ini sensitif. Ketika kowe ngusir Belanda, gak irungokno sik. Kowe ketika kowe ngusir Belanda, Belanda zaman jajah kita. Itu kita inginnya kan pejuang itu ideal. Mestinya ideal ya wonge salat, wonge heroik, wonge patriotik, ora tau mangan duit desa misalnya. Ora tau nyolong pitik tanggane. Kepingine. Tapi ketika Belanda datang dan yang ikut heroik itu wong sing tau nyolong pitik, nyuwun sewu tau mangan kas masjid misalnya. Macem-macem. Cara kowe wong ngene iki mbok olehno jihad ta ora? Gak jawab ya? Mbok olehno jihad ta ora? Boleh kan? Karena dia warga Indonesia yang ingin memerdekakan negaranya. Senajan to dekne di masa lalu. Nyolong pitik, mangan kas masjid, macam-macam lah. Ora tau pengajian, panitia pengajian mangane tak akeh mumpung ana masakan besar misalnya. Makanya kadang semangat di pengajian perkara ini semangat ini mereka terus ita itu ngurus konsumsi deh. Lah, nyuwun sewu, zaman Kanjeng Nabi, wong sing wajib jihad ngalahno kekafiran. Zaman itu kafir kan harbi, perlu dicatat tidak semua perang itu dibenarkan Islam, sing dibenarkan perang ngelawan kafir apa? Harbi. Lho zaman Nabi ngelawan kafir harbi ku yo ora nyeleksi sing oleh perang kudu wong steril, wong sing bebas dari kesalahan. Wong fasaqah ya oleh melok, wong fujar ya oleh. Tentu tidak ukuran kita loh, ini cerita ya. Tentu kita di keyakinan semua sahabat semua itu adil. Maksudnya dibanding di eranya, apa? Dibanding di eranya. Tapi bukan kita yang ngomong. Ini penting karena ini akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Akidah Ahlussunnah adalah semua sahabat itu adil. Tapi piye-piye sahabat dibanding sahabat yang lain kan yo ono kelase. Masa Khalid bin Walid adile kok padakno Abu Bakar kan ndak fair. Masa Abu Sufyan kok padakno Sayyidina Ali. Tapi kita tetap berkeyakinan semuanya adil. Nah, sampai Kanjeng Nabi nate cerita, ana wong mlebu swarga, gak tau salat blas mlebu swarga. Mergo dekne pertama hari itu masuk Islam, delalah urung kober salat wis ana pengumuman perang. Melok mati. Mulane dakhalal jannah walam yasjud lillahi sajdah. Iki contoh wong mlebu swarga urung tau salat blas. Ya saya kan, nah ini cerita. Nah, ada konteks-konteks tertentu yang kamu itu tidak boleh mensyaratkan ideal. Kepingine kita sing nglakoni apik ku ya wong ideal, wong salat, wong ra masa lalu. Lha saiki bojomu tiba ning ratan tengah dalan. Terus kowe iku cemburu bojomu ayu. Sing oleh nulung kudu wong soleh, kiai, wali. Nak orang kok wong syahwat ribet. Ya sedeng dipelindes truk meneh dol-dol aneh-aneh kowe. Dong ya, mulai dong ya. Lah tak waca saiki mengko ribet ngomong. Ya. Wa kadzalika al-ghazwu ma'al fajarah wal fasaqah. Begitu juga perang, kadang-kadang kita melibatkan fajarah wal fasaqah. La yutraku li ajli ma yusyahadu min fujurihim li anna in qadarna ala inkari alim hasala ajrul ghazwi wal inkar. Wa in ajasna hasala ajrul ghazwi wa ajrul inkar bil qalbi. Wa ta'allamna lidzalik wa tawajjahna bi li ajlillah mimma yumahhisus sayiat wa yarfa'ud darajat. Jadi maksudnya ngeten, ya sudahlah, masjid ini kadang sing nyumbang ya wong-wong sing rondok nyuwun sewu korupsi. Kadang sing nyumbang iki wong masjid-masjid iki kadang sing nyumbang wong-wong rondok fasik. Kepingine kita sing nyumbang masjid ya hartanya halal murni, kepingine. Tapi sing halal murni kan jumlahe 2000 3000. Kepengin masjidnya ra dadi-dadi. Ya wis kowe ya aja, ya maksudnya jare Izzuddin bin Salam, kita yang ngerasa sakit masjid kok disumbang wong macem-macem, ya talam nek ngerasa sakit. Tapi yo aja terus agama iki wae wong saleh tok, wong fasik yo ben melok nyumbang. Ya pancen yo angel ngelola kesolehan iku yo angel. Lah misalnya zaman Indonesia dijajah Belanda sing oleh perang iku sing soleh. Sing tau nyolong pitik tanggane ora usah. Perang. Misalnya zaman Nabi sing oleh perang melawan wong kafir sing Islami wis suwi. Nah, Islami lagi sedina iso wae luwih mihak wong, ya ora ono ngene iku, ngono maksudnya. Dong ya. Awas nek salah paham. Dong ya. Lah, misalnya ngono agak orang ngaji. Syarat kiai sing ikhlas. Ciri khas iku gak gelem dhuwit bar. Syarat iki sing oleh mulang sing apal Wahab, malah ora ono sing iso mulang. Wis pokoke urip iku ora usah ngono-ngono. Jadi mulane terus Kanjeng Nabi kadang ngendikan inna wala yu'ayyidu hadaddin birrajulil fajir. Wong piye-piye iku yo kontribusi senajan to fajir. Jadi niki kula mboten ngalalno duit korupsi disumbang masjid, ya ora ngalalno. Tapi kowe ya ora usah terus gak gelem Jumatan mergo ning kono disumbang. Pas nyumbang ditompo, diperingati, bareng suatu saat ketawa KPK terus jinjo. Ora usah sok suci ngono, wis biasa urip wis biasa wae, biasa wae. Ya pancen wong biasa. Dan ini, tapi cara kula luar biasa ilmu itu. Kula nate maos kitab niki di depan Pak Kures, di depan para orang-orang alim. Niku do nangis, nangis, nangis niku. Makanya Wali Songo, kiai-kiai kita ini luar biasa. Kaya apa kecewane mbek tangga wis dilakoni. Lho, kula nate ini kisah nyata. Diken ngakitno tangga desa, mboten desa kula, anggap desaku. Desaku wis relatif santri. Diken ngakitno tiyang, Gus. Lah niku nanggap ketoprak. Acarane jam 09.00, ketoprake 12.30 bar dhuhur. Wonge jujur diundang, "Gus, anak kula akadno, Gus," wong jenenge rada abangan. Yo. Tapi ana ketoprake, Gus, tapi ra bareng jenengan, tenang mawon. Santai wae. Jenenge wong ngoten niku ora jenenge ra tau sekolah matolek kan yo akhlak-akhlak ora pati ditata, ora tau sekolah. Tenang wae, Gus, jenengan ora bareng kok, Gus. Ketoprake mungkin 12.30, jenengan ngakadno anak kula jam 09.00. Yo. Teko. Lah jenenge acarane 12.30, Gus, sindene wis do teko kabeh. Malah kaya akrab sak majelis ngono. Aduh. Tapi aku kan kiai tenan, nah kita bangsa maksiatul ini yo ora pati nemen-nemen, nah maksudnya ku yo kadang nemen kadang ora lah paling gak. Aku lho niku pertama yang ngerasa salah kok aku teko ning majelis seperti ini. Tapi tak angen-angen. Akad ala Islami, nak kiai ora gelem teko. Sing kiai iki ngerti syarat saene nikah. Akhirnya sing teko wong sing ora syarat rukune nikah. Malah wis ketoprak ijek nikahe gak sah. Ya wis saiki kaidahe malah yudraku kullu la yudraku kullu. Nek ora iso ideal ya la yudraku kullu. Terus kula nate juga di desa sebelah ana cerita, Gus, ana wong mati iku perkara oplosan. Oplosan. Kiai-kiai kono kan rata-rata nginduk kula. Pancen riyen mbah-mbah kula wis kiai. Misale mboten santri kula lah kan santrine mbah, santrine bapak. Enak Gus kan ngoten. Misalnya kalah umur menang bae. Kayak kula nek Gus Fatah sini ra sungkan, sungkan badolas. Enak Gus iku rada iso go bae ngoten. Aku kula nak teng Rembang nggih ngoten, misale nggawa bapak Bantul Salim kok wonge umure bapak ya nggawa Mbah Sidik, Mbah Durrahman. Ngono cerita. Kula kancane abe jenengan, Gus. Tapi murid buyute jenengan ajak menang aku. Udah teko tengen kula. Gus, niki sepundi? Matine iku oplosan. Kula kiai mriku nyolati mboten? Ya salati wae, tapi aja akeh-akeh. Mergo nak kabeh wong saleh ora teko, nanti ada ritual baru dalam melepas jenazah. Wong iku komunitasé wong fasik. Lha misale didusi toak. Terus mendeme didekno. Perkarane wong saleh-saleh ora gelem teko. Ya wis kowe teko niati ngregani syariat Islam nak jenazah didusi, disolati, diadepno kiblat. Dadi kowe nekani syariate Allah, ora nekani jenazah sing mati oplos. Kok sekali kira teko, engko sing teko komunitas mereka saja kan mereka akan bikin cara baru. Akhir nggih Gus, cocok. Teko. Iki cerita, dadi piye la yutrakul haqqu li ajlil batil. Ya iki setuju ya. Wes pinter ya. Ribet ngadepi kowe wis. Ya dadi kudu yakin wong la yutrakul haqqu li ajlil batil. Jadi begitu juga seterusnya. Mulane dawuh Imam Nawawi nek ana wong mati bunuh diri, mati oplosan, tetep wong kondo melok teko tapi aja akeh-akeh. Nggo syarat Janazatul muslimu dirumat cara Islam. Tapi khiyaru ahlihi, orang-orang penduduk terbaik nak iso aja teko. Ben tetep dadi farik bena soleh wa toleh. Dadi kiai sing ngrasa top, ngrasa wali apik ora teko. Mergo nak teko kok bedane apa mbek janazahe kiai? Oplosan kiai akeh yo teko, sing wali kiai akeh yo. Terus famal farqu bainahuma kan yo ribet. Jadi kiai-kiai sing ngrasa top yo, paham ya? Utawa mengetopkan diri pokoke. Mergo nak kiai-kiai top teko, kok wong-wong kan jebule kiai top ku iso teko ning wong mati oplos. Ya tapi sing ora pati top, paham nggih? Iku teko. Ben tetep dilaksanakne syariat Islam. Tapi sing khiyaru ahlil qaryah nek iso ora usah teko. Nggo iling-ilingan ben al-fariq benana wa bena ahli toleh utawa ahli ya bena soleh wa toleh. Iku setengah-tengah. Dong ya. Dong ya. Oh, jadi ngaji tenan. Sesuai pinter gitu. Wa hadza bi khilafi sabbil asnam inda adda ila sabbir rahman. Wa qad ja'ala Rasulullah minal kabair ayasubba rajul abawaihi bi ayasubba barajul fa yasubba aba. Terus niki kula hormat Mbak Minan, hormat Mbak Dolah, nggih hormat bapak kula, ibu kula yen sedanten keluarga Kajen. Cuma kula Kajen sampun muter-muter. Kula nu turunan Kajen sing muter teng Damaran Kudus, muter Lasem mergi riyen pertama pindah saking Kudus teng Lasem mergi buyut kula nu nikah keluarga Lasem. Suwe-suwe nikah keluarga Sedan terus suwe-suwe dugi Narukan. Dadi kula niku keren lah. Mergo wis kluyuran tok dindi. Jadi kula namung cerita bilih nyebut mbah-mbah iku penting. Ben nak alim ra sombong mergo ngerti kudungane mbah-mbahe. Mulane iki ijazah kabeh wong soleh mesti Allah nyebut zuriyatam ba'duha min ba'd. Iling-ilingan soleh iku ana sing nirakati. Ora kok kowe terus soleh lawaran yo ora, mbah-mbahmu yo tirakat. Tapi sing ora duwe mbah-mbah soleh anggap ae Nabi Adam alaihi salam. Dadi kowe nek ora duwe mbah-mbahmu tamakin dhuwur neh nganti ketemu Gus Fatah ning Nabi kurang dhuwur Gus, kurang dhuwur. Maksudnya jamaah wa jamaakum apa abuna napa Adam. Kowe nek ketemu aku ning Mbah Mutamakin ra iso, ning Sunan Ja'far Shadiq misale ra iso, ning Tunggul Ametung ya ra iso, ning mergo sitoke Tunggul Ametung Angling Darma sing sitoke wali misale. Tapi kula kok liwat iki wis kok terus ya terus nose. Lah engko insyaallah ketemu ning Adam. Kira sak takut. Lah kula sing Qabil Dabil. Ya aku yo ngilo kok raimu. Kok wae. Bareng Nabi Adam juga gak trimo. Lah nggih Gus niki sing jawabku yo ngilo to angel temen. Ya dados niki guyon tapi ilmiah. Nggih la yutrakul haqqu li ajil batil. Dadi nyun sewu misale ana wong mati kendhat, mati oplosan, ana wong terkenal nakal asal dekne Islam tetep kudu ana sing nyolati. Niati nekani syariate Allah yaiku wong Islam kudu di salat. Ya soal kok dekne disiksa wa mayamut walam yatum min dzambi fa amruhu mufawadun. Lah lha apa mbok pikir kok goblok ora pangeran kok ribet. Wong jelas kok ide ahli sunnah wa mayamut walam yatub min dzambi fa amruhu mufawadun li rabbi. Kita mau jaga syariat Islam iki mlaku, iku mau didusi nganggo banyu, aja sampe nganggo toa. Paham nggih? Dikafani, diadepno ngulon, turun miring aja ngadeg. Dong nggih. Dadi nek takoki malaikat mungkar nakir, kowe wong saleh kok nekani wong oplosan. Nekani syariat Islam. Nak wani yo sentak, nekani dipendem ngene iki bener mergi kula dugi. Sampeyan kudu mikir ngono barang ngamuk. Nek ke wali insyaallah gak apa-apa. Nek ra wali dihanjuti. Wae kaidah apa la yutrakul haqqu nggih kaidah wae nggih apal sak nasar mawon nggih. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yatufu bil bait wa yusalli wa fihi alas. Waca ping 3. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yatufu bil bait wa yusalli wa fihi al asnam. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yatufu bil bait wa sehingga memulai dirinya aja tidak bisa. Misalnya begini, peci ini hitam. Pernah enggak dibenarkan orang yang mengatakan ini putih? Enggak pernah kan? Pernah enggak Terjadi 2 ditambah 2 itu 100, gak pernah kan? Sama, uluhiyatul asnam. Saya ulang lagi, uluhiyatul asnam itu adalah amrun sing la yubdi wala wujuda lidzati. Apa status ketuhanannya Fir'aun misalnya, status ketuhanannya Namrud itu pernah terjadi apa enggak? Enggak pernah kan? Nah, makanya Quran istilahkan kebatilan itu memulai dirinya saja nggak bisa. Bagaimana bisa nandingi barang hak? Mau memulai dirinya aja nggak mungkin. Karena memang nggak pernah ada, la wujuda lahu aslan. Hakikatnya nggak pernah wujud. Sekarang saya tanya, uluhiyatul asnam, uluhiyatul Lat, uluhiyatul Uzza, uluhiyatu Hubal, uluhiyatu Fir'aun, uluhiyatu Namrud, semuanya pernah ada nggak? Nggak ada kan? Makanya qul ja'al haqqu wa ma yubdi'ul batilu wa ma yu'id. Barang hak itu nyata dan barang batil itu memulai dirinya saja enggak. Ya enggak mungkin kan? Pernah enggak Fir'aun jadi Tuhan terus dibatalkan Musa? Dari awal ya memang enggak Tuhan. Cuma dia enggak ngerti kalau enggak Tuhan itu saja kan. Tapi dari awal Fir'aun kan enggak pernah Tuhan. Makanya sekali qul ja'al haqqu mesti wa zahaqal batil. Karena batil ini la wujuda lidzatih. Batil ini enggak pernah wujud. Lah, logika gini harus dibaca dengan mantek. Caranya gimana? Kita harus belajar ilmu logika. Ilmu logika itu begini, kata Fathul Bari. Hadhil makhluqat. Ini kan langit bumi kadung maujud. Kamu bilang bumi ini ada. Ya di mana-mana barang ada itu penyebabnya ya sesuatu yang ada. Makanya ilmu tauhid ngajari kita, pertama sifatnya Allah kita sebut wujud. Karena hadhil maujudat mesti khalaquhal maujud. Masa hadhil maujud? Makanya kata kitab Fathul Bari itu, kenapa Quran itu tidak gerak menang kritik orang ateis? Yang dikritik itu kesalahan Yahudi, kesalahan Nasrani, tidak pernah kritik orang ateis. Kata Imam Fathul Bari, idz la muqawamata, itu udah imbang. Wis terlalu gak masuk akal, jadi gak dianggap pemain. Lah wong misalnya terus wong kok debat mbek wong ini. Bumi ku wujud ora? Ya wujud. Sing gawe gak wujud. Bumi ana ta ora ana, sing gawe ora ana. Kan ngajak goblok bareng kan. Maksudnya ku nak goblok ya dikira-kira lah, maksudnya ku nak lumayan kan. Misalnya zaman kita mungkin wong Jawa kuno, bumi ku wujud, wujud, sing gawe apa? Bae. Kan lumayan, pokoknya sing penting ku ana sing gawe sik lah. Soal kok sing gawe rodok keliru kok dibenerno lah, tapi ana sing gawe sik. Iki ora, barang wujud penyebabnya itu tidak. Berarti adamun yakhluqu maujudan, barang ra ono tapi nyiptakno sing wong darani ra ono iku mesti ra duwe ngefek popo kok darani. Itu aneh kan? Sesuatu yang enggak ada menciptakan yang ada. Nah, beda dengan agama yang lain, meskipun menyebut Tuhan itu tiga atau menyebut Tuhan itu salah, tapi kan menyebut wujud. Lah iku ana lumayane, karek beneri sithik lah. Lah Islam lagi datang wujud sing pencipta iku jenenge Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya sing darani liya-liyane kon ikut darani ku Allah taala. Nah, artinya gini, ateis itu ndak rival karena terlalu lah, mosok akal sehat dijak goblok bareng. Ya aku mau hadhil maujud khalaqahul adam. Ini wujud tapi penciptanya nggak ada. Lah nyiptakno apa ya ora ono. Berarti apa? Al adamu yakhluqu maujudan, barang ra ono menciptakan yang tidak ada. Padahal khasnya nggak ada itu apa? La yu'athir wa la yakhluq. Jenenge barang nggak ada pasti tidak bisa menciptakan. Jadi ben sampean ngerti ya. Jadi supaya lah itu yang dimaksud am khuliqu min ghairi syai'in. Jadi syai', saya ulang lagi ya, dalam ilmu kalam syai' itu wa indana syai'u huwal maujudu wa sabitun fil kharijil maujudu. Yang dikatakan syai' itu sesuatu yang wujud. Jadi kalau hadil maujudat, alam ini ada, pasti penciptanya sesuatu yang ada. Nah, karena pencipta itu ada dan dia pencipta, mau tidak mau harus bersifat qadim. Masa yang menciptakan wujudnya dulu yang diciptakan, maka harus berstatus apa? Qadim. Ya dados kula suwun, pokoke kula insyaallah tetap ngaos ulumul Quran saking kitab Bukhari. Niki cerita-cerita tiang kafir mendengarkan Quran kemudian faham. Makanya dalam Muqaddimah Majmu' yang dikarang sarah-sarah sekarang itu ada 6 doktor dari Al-Azhar ngarang kitab. Syarah Majmu', karena dulu dikarang Imam Nawawi tapi hanya sampai bab riba. Terus diteruskan oleh enam doktor dari Al Azhar. Di antaranya ada penjelasan begini. Islam itu datang dengan hujjah. وهذه لا يكونها السيف وإنما تكونها الحجة والبراهين. Islam itu datang dengan argumentasi dan itu tidak bisa dipaksakan pakai pedang, tapi pakai logika. Ya kayak tadi yang saya contohkan, semua nabi pasti ngendikan قد جاءتكم بينة من ربكم. بينة itu logika yang ketok welo-welo. Di antaranya tadi yang dibangun Rasulullah ketika ngadepi Jubair bin Mut'im, ngadepi Sayyidina Umar, ngadepi Khalid bin Walid dan banyak, akhirnya أسلموا حين سمعوا القرآن. Mereka Islam ketika mendengarkan Quran. Karena tadi Quran ini datang dengan argumentasi yang tidak terbantahkan. Makanya di sini disebut di kitab ini, saya bacakan kitab Ijazul Quran karangannya Abu Bakar Al Baqillani halaman 13. Kan di Quran ada ayat begini ya, فأعرض أكثرهم ya. Kemudian ketika Quran turun itu banyak yang berpaling dari Quran dan itu disalahkan Allah. Berpaling dari Quran itu disalahkan Allah. Kata Abu Bakar Al Baqillani, ini ilmu usul fikih, ولولا أنه حجة لم يضرهم الإعراض عنه وليس لقائل أن يقول قد يكون حجة ويحتاج في كونه. Penting kan? Sampai orang disalahkan mengabaikan sesuatu itu, kalau sesuatunya penting apa tidak penting? Penting. Orang kafir itu disalahkan karena mengabaikan Quran, padahal Quran itu super penting. Sehingga kalau orang kafir dengan Quran itu pasti iman, asal mau dengar. Nah, ketika mukjizatnya Quran ini muncul dan bisa mengalahkan semua argumentasi orang-orang kafir, pilihannya orang kafir hanya satu: ojo sampai wong iku krungu Quran, mengko mesti iman. Makanya mereka bilang وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون. Jadi kamane kowe duwe kanca ganteng, ganteng, pinter, sugih. Satu-satunya cara pacaran ora seneng aja jak apel. Iku wis mesti kowe kalah. Jadi ayat itu menunjukkan betapa putus asanya orang kafir terhadap kekuatan Quran sampai mereka bilang لا تسمعوا لهذا القرآن. Pokoknya penting ojo geman ngrungokno Quran. Jare Walid, ngaku sing pinter-pintere wong kafir krungu Quran meh iman. Cara ora mbok provokasi aku ya iman. Walid itu musuh besar Kanjeng Nabi, jenenge Walid bin Mughirah. Niku diken ngomentari Quran disewa, cara sakniki disewa. Mulane lek Walid itu disewa mbek wong kafir. Jeke kowe sing ahli balaghah, ahli sastra. Kowe tak sewa kon komentari Quran. Iku ora iso. Orang sekarang dalil-dalil ومن يتولهم منكم فإنه منهم. Kalau berkawan orang kafir, maka dia menjadi kafir. Itu kan fatal. Semua nabi ya berkawan orang kafir. Karena dakwahnya memang sama orang kafir. Lo coba, andai kan sampean hafal Quran, itu sama teori itu tuh mungkin menyedihkan. Coba istilahnya Quran. واذكر أخا عاد وإلى عاد أخاهم هودا وإلى ثمود أخاهم. Nah, terus semua umatnya yang kafir disebut أخاهم. أخا itu artinya apa? Saudara. Mereka ya berkawan sama orang kafir. Makanya butuh analisis fikih untuk maknani ومن يتولهم منكم فإنه. Setelah dianalisis fikih, ternyata semua nabi diistilahkan وإلى مدين أخاهم شعيبا وإلى عاد أخاهم هودا. أخا itu artinya apa? Saudara. Kalau sama tanya, lalu logikanya gimana? Kata kitab-kitab kan وإن كان ذا شر فجانبه سرعة. Kalau ada teman buruk, jauhi. Kalau teman baik, temani. Kalau cara usul fikih gampang. Kancanan maling dosa, wong kok kancane maling. Tapi nak dakwai maling, apik kan? Aku ora ngancani kok dakwai dandani, selesai kan? Ngancani maling elek, nak dakwai maling apik. Oh, demenan rondo elek, nak didik apik kan, itu seperti itu. Nah, ini penting kalau aturaken. Nah, di sini ini makanya NU itu punya sejarah panjang, banyak wali-wali yang jadab, yang coro zahir itu kancanan wong fasek-fasek. Orang syariat bingung, ini wali kok berteman orang fasek. Ya kalau kamu bahasakan teman ya masalah, kalau kamu bahasakan ini binaan. Nggak, sama jawab saja. Kalau dibahasakan teman masalah nggak? Masalah kan. Tapi kalau dibahasakan itu binaan, selesai kan? Sama, Nabi berkawan orang kafir itu tidak karena berkawan, itu binaan Nabi. Memang Nabi itu jadi Nabi, objeknya adalah mengislamkan orang kafir. Ya berlama-lama Nabi dialek dengan mereka, muasarah sama mereka. Bahkan Nabi diharuskan bersikap baik sama mereka. Itu yang disebut فبما رحمة من الله napa لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. Tapi sekarang itu orang sudah tidak pakai ilmu. Orang-orang radikalisme itu nggak pakai usul fikih. Pokoknya kalau ada ayat terjemahnya gini, ya sudah, itu jadi madhab. Akhirnya kecelakaan seperti ini. Pokoknya kalau ada ayat فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم واحصروهم واقعدوا لهم كل مرصد. Sudah, apalnya ayat itu saja. Dia tidak mau ngapalkan misalnya قاتلوا الذين يقاتلونكم. Ada ayat lagi وأخرجوهم yang من حيث أخرجوكم. Sehingga ulama kita membagi kafir itu ada harbi kita musuhi, ada zimmi, ada muahad, ada musta'man. Itu ulama karena tahu tidak semua orang kafir itu harbi, tidak semuanya zimmi, tidak semuanya muahad, tidak semuanya musta'man. Kalau harbi oke, kita perang, kalau zimmi ya kita bina. Kalau muahad ya sesuai perjanjian kita, kompensasinya apa, MOU-nya kayak apa. Tapi apalnya mereka ayat satu, satu tema. Nah, celakanya kita yang ngaji di pondok-pondok yang katanya spesialis ingin alim tafsir, apalnya ya satu ayat juga. Wah, itu kan satu ayat versus satu ayat. Itu ngeri. Makanya kalau sama tanya saya, ini katanya di acara ini sama tanya, gimana caranya jadi ahli tafsir, ya saya jawab gampang. Sebenarnya itu apal Quran, apal hadis, terus apal ulumul Quran. Ya misalnya Nadzoman ya Faidul Khobir lah, kalau kitab Nasar ya minimal itu setengah lanyah Itqon lah. Kalau nggak lanyah-lanyah amat ya agak lanyah. Karena kitab tafsir itu gampang, teorinya itu mudah sekali. Misalnya العبرة بعموم اللفظ لا بخصوص السبب, itu sama dengan kayak kaidah fikih. Karena kalau kaidah fikih itu, saya itu pernah dipisui kiai itu, ini kisah nyata, itu dipisui kiai itu pas Bahtsul Masail. Dulu saya itu masih sering mau Bahtsul Masail, ini pun pensiun pun boten niku pun. Dulu saya dengan Gus Zofur, putrane Mbah Mun, itu sering makili Pondok Anwar Bahtsul Masail fikih. Tapi tidak tahu ceritanya Gus Zofur jadi dokter tafsir, saya juga kok ya tahu-tahu menekuni tafsir. Lama-lama orang itu lupa status saya yang fakih ya. Makanya saya itu ya kadang eman gitu, karena ini status penting juga. Tapi status fakih itu kadang memang menyesatkan. Karena begini, itu dulu pernah ada Bahtsul Masail itu begini. Ini kisah nyata ini. Ada desainer baju putri untuk putri, anak putri. Kemudian desainer itu menciptakan satu celana pendek misalnya, atau celana seperempat. Dengan desain ini pasti kalau dipakai itu auratnya itu kelihatan. Bagaimana hukumnya desainer ini? Apa termasuk ممن شرع السيئة? Karena terjadi كشف العورة. Apa enggak? Rata-rata kalau kiai yang khusuk-khusuk, yang sepuh-sepuh, desainer itu dosa gara-gara tren pakaian ini wong wedok buka aurat. Tapi kiai-kiai alim yang muda-muda, entah saking belingnya, entah saking pinternya, enggak tahu. Bilang begini, "Pak Yai, yang didesain apa?" "Ya celana itu." "Lalu celana itu fungsinya nutupi apa buka aurat?" "Ya nutupi." Lu kan lumayan urun nutupi. Kalau haram ya dicopot. Lu kan malah parah itu. Bingung kayaknya. Sampai bilang gini, Wah, semanis. Itu kan makanya ini guyon, ya, guyon ilmiah. Repotnya ngadepi orang alim muda itu kan mbok gethingi ku ilmiah, mbok senengi fasik. Ketika kiai yang khusyuk tadi tak tanya, kalau desainer katok seperapat, paham gitu? Kita coba yang celana dalam terlalu vulgar gitu, paham gitu? Nggak, rok saja lah, rok mini misalnya, rok selutut. Saman jangan ngeres ya, yang rok selutut misalnya. Rok selutut itu desainernya kena hukum haram enggak? Saman jawab saja. "Oh, haram," dari kiai sepuh, karena dengan desain itu misalnya lututnya kelihatan. Tapi pertanyaannya kiai muda, saya masih ingat betul, saya tanya. "Lalu fungsi pakaian itu apa, Pak Yai? Fungsi itu kan tetap nutupi sebagian aurat. Kalau Anda haramkan, barang haram itu harus dihilangkan." Nah, itu. Sampai kiai itu setelah acara itu manggil saya, "Gus, kalau ngakoni jenengan alim, tapi iki padha repote." Padha repote. Nak dalam itu kan terus itu ada perumusan, perumusan di redaksi keputusan keputusan yang dijual itu, yang masail fikihnya kan terus diputuskan, dibukukan. "Kalau redaksinya halal, Gus, nanti orang pakai rok semua." Dan saya balik bantah, kalau redaksinya haram, orang nggak pakai rok malah. Akhirnya itu apa? Kebijakannya lucu. "Buak wae, Gus, pertanyaan itu buak sak jawabannya." Oh, nggih. Jadi kita debat tidak jadi. Ini cerita ya, cerita ilmiah. Makanya sama tidak wajib manut saya. Saya ini terlalu ilmiah, jadi tidak baik untuk kehidupan kesalian, kurang baik. Jadi ini, tapi ini ilmu. Tetap kaidahnya fikih ما لا يدرك كله لا يترك كله. Jangan kalau tidak bisa nutupi aurat semua, lalu jangan sama sekali. Lho kan kaidahnya kan gitu, ما لا يدرك كله لا يترك كله. Misalnya Anda punya tetangga nggak mau pakai jilbab, nggak mau pakai pakaian muslimah. Kamu tidak boleh bilang, "Munisan ra klambenan," tidak bisa. ما لا يترك كله لا يت la, napa ما لا يدرك كله no لا يترك napa كله. Makanya ini kita harus hati-hati. Nah, bayangkan sekarang orang neliti Quran itu يترك كله. Mestinya kalau Anda meneliti radikalisme, ayat yang terkait radikalisme diteliti semua. Ternyata di surat Taubat yang disebut suratus Saif, yang bahkan haram baca bismillah, itu ada ayat وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه. Muhammad, kalau ada orang kafir mau belajar Quran sama kamu, ya harus kamu pelajari حتى يسمع كلام الله. Setelah mereka mau belajar, ya أبلغه مأمنه، ثم أبلغه مأمنه, kamu harus menjamin keamanan dia. Itu di surat Taubat, termasuk آخر سورة نزلت, gak mungkin terjadi mansukh. Tapi orang-orang ekstremis selalu pakai فاقتلوا المشركين حيث, apalan itu terus. Yang orang liberal yang menapa nih, لا إكراه في الدين. Ya sudah seperti itu. Sing orang-orang ora tegas, ora tau nahi mungkar, ya وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Ngono terus. Yang kelompok tukang nahi mungkar ya ayatnya amen nahi mungkar. Saya tuh heran, kenapa mereka apalannya kok pedot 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 itu. Kita yang hafal semua bingung jadi. Jadi akhirnya kita yang pinter anut sing goblok, karena saya tuh pernah loh debat sama orang salaf, debat-debat gitu. Setelah saya mengutarakan sekian hadis, ada tuh, Pak, hadis itu, waduh. Harusnya kamu ngaji saya, ada debat-debat tuh yang level. Kalau nggak level tuh nggak boleh kata gitu. Oh, itu kan ngeri. Makanya ini penting ya, kalau sama tanya ingin jadi alim tafsir ya harus hafal Quran semua. Kalau tidak mungkin yang nunggu orang semua mati baru Anda jadi ahli tafsir, karena tidak ada musuhnya. Tapi saya pastikan orang kafir pun bisa memahami Quran, yaitu tadi حتى يسمع كلام الله. Sayyidina Umar itu masuk Islam itu gara-gara dengar adiknya baca طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات ما هو بكلام البشر. Tidak mungkin seperti ini karangan manusia itu, tidak mungkin. Akhirnya dia Islam. Banyak orang Islam karena diperdengarkan Quran, karena memang notnya sudah unik, makna kualitasnya juga sudah unik, semuanya itu unik, indah. Sampai sekarang pun orang kafir itu orang paling tahu Quran. Makanya Allah mensifati orang kafir itu حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق. Sekarang sama saya tanya, orang sing تبين لهم الحق itu orang faham apa orang tidak faham? Mereka orang kafir itu mengingkari Quran padahal من بعد ما تبين لهم الحق, setelah kebenaran nyata bagi mereka. Nyata bagi mereka artinya orang kafir faham apa tidak faham? Faham. Cuma mereka punya penyakit حسدا من عند. Mereka juga kalau ada ayat tentang ahkam yang memberatkan, mereka bilang, ائت بقرآن غير هذا أو بدله. Muhammad, harusnya jangan tema itu yang diangkat, buat cari Quran yang lain yang enggak tema itu. Mereka sampai memilih tema itu karena faham apa karena tidak faham? Karena faham. Makanya di makalah saya pastikan ngaji tafsir itu gampang karena orang kafir pun bisa. Kalau kasus Ahok itu bukan paham, itu melintir, beda. Paham sama melintir itu beda. Itu diterjemah kemenang itu jangan mengangkat kawan orang Islam, bukan ngangkat pemimpin. Ya liganya kalau ngangkat teman saja tidak boleh, apalagi ngangkat pemimpin. Fatal mana berteman sama orang salah sama ngangkat. Saman kancanan maling itu apik, nak menawa nang ngandani terus ngangkat, "Hei maling ke pimpinanku." Parah mana? Parah mana? Artinya sama saja ketika diterjemah jangan ngangkat teman, sebetulnya ngangkat pemimpin lebih fatal. Itu kan mafhum awlawiyah, itu kan normal saja. Itu di Quran biasa, misalnya innalladzina ya'kuluna amwalal yatama dzulman, orang yang makan hartanya anak yatim secara zalim. Kamu bilang, "Gus saya tidak makan kok, sepeda motornya tak gasap tak jual." Yang diharamkan kan makan. Wah ya sarap kalau gitu. Maknanya begini, memakan harta anak yatim artinya ifsad. Ifsad itu merusak. Nak ngono ikhraq, membakar atau mencuri sama dengan makan, bal asyad. Malah kan lebih apa? Lebih apa? Dasar. Jadi yakuluna di situ tuh ba'dul amsilah, sebagian contoh min wujuhil ifsad atau min wujuhil ihlak. Jangan kok karena ayatnya makan, oh yang haram tuh makan, kalau nyuri gak apa-apa. Wah ya fatal. Itu kan sama dengan santri geblek dikandani kiai ini, "Cung, kowe mbek bojomu aja geman naboki." Suatu saat istrinya lapor lagi, "Pak Yai sekarang ndak naboki tapi nyadui." Karena naboki itu pakai tangan. Mergo pertama dilaporkan kiainya, "Pak Yai, suami saya itu sering mukulin saya pakai tangan gini." "Cung, aja geman naboki bojomu." "Nggih Pak Yai, siap." Suatu saat istrinya lapor, "Pak, tetep benjut, kenapa? Kalau nak niki disadui." Mergo pikirane sing haram nabok, nak nyaduk halal. Wah itu kan ngajak goblok bareng. Nah masalahnya di usul fikih kasusnya seperti itu. Makanya saya ini kadang ya maliki sekali. Kadang saya itu maliki sekali. Kadang ya. Misalnya begini, saya beri contoh. Ini yang kisah nyata ya. Ada seorang Arabi datang ke Rasulullah. Ya, tadi kan teman-teman minta juga ilmu hadis ya, ini satu paket saja. Itu tadi nanti kalau sampean kasih lalim ndak itu sudah ada urusan saya tadi. Nunggu orang mati banyak tadi. Kalau nunggu nggak usah nunggu orang mati, sarannya tadi apal tadi. Ya Rasulullah ahlaktu. Saya ini orang yang rusak. Wa ma ahlakaka. Lalu yang bikin rusak kamu apa? Qal waqatu imro'ati fi nahari Ramadan. Saya menjima istri saya ketika masih siang. Fi nahari Ramadan, siang Ramadan. Walhasil Nabi tidak menyuruh hanya kodok, tapi menyuruh kafaroh. Kafarohnya itu merdekakan budak atau memberi makan 60 orang miskin atau puasa berapa? Puasa 60 hari. Atau urut merdekakan budak atau puasa 60 hari atau memberi makan sitina miskin. Oke, kita sepakat. Sepakat ya, hadis itu sahih dan diulang-ulang oleh Ashabus Sunan. Oke, riwayatnya nggak masalah. Sekarang kita analisis maknanya. Sekarang sampean saya tanya, kalau Anda misalnya sekarang jam berapa ini? Misalnya sekarang jam 9 kurang seperempat Ramadan, terus Anda rokok atau Anda ngopi, kepengen ngopi terus ngopi tanpa udhrun syar'in, Anda hanya wajib qadha apa bayar kafarah? Nggak, sampean jawab. Rata-rata kiai kita, oh mau wajib qadha Gus karena gak jima. Sing seru kafarah itu nak jima. Kan ngombe kopi mbek jima beda. Pertanyaannya tuh lucu, ini naif secara fikih masalah. Masalahnya begini. Jima bojo itu tidak zina. Jima bojo itu zina apa enggak? Enggak. Berarti dengan makan bedanya apa? Sama kan? Sama-sama amrun mubah. Sesuatu yang boleh. Kenapa hukumannya berat? Makanya kata Imam Malik, enggak itu nilainya. Nilainya adalah hadku hurmati Ramadan bi ghairi udhrin syar'iyyin. Makanya kata Imam Malik, siapapun yang makan fina hari Ramadan, iftar apapun fina hari Ramadan bi ghairi udhrin syar'iyyin, maka hukumnya sama dengan jima fina hari Ramadan. Karena sama-sama ihlak ifsad hurmata Ramadan bi ghairi udhrin syar'iyyin. Loh enggak, ini ilmiah. Kamu udah harus cocok, tapi kamu otak kamu harus percaya. Loh iya kan beda kan? Saya secara nafsu enggak cocok, cek berarti. Tapi ilmiah saya setuju. Kalau Kiai Kandani itu kan pasti pakai badul amsilah, kan nggak mungkin semua contoh disebut. Cung, kowe nak mlaku-mlaku aja geman delok wong wedok iku mari setan. Mboten delok, Mbah, nyekel lho malah parah to. Tidak bisa. Makanya ini masalahnya lafaz. Ini kembali ke Imam Syafi'i بلسان عربي مبين. Ketika seorang kiai bilang, "Cung, jo geman delok cah wedok," adalah mengungkapkan al muharramat, bukan mentakhsis yang haram itu hanya melihat. Saya ulang lagi ya, ketika seorang kiai bilang, "Cung, jo geman delok wedok sing haram," itu semangatnya adalah melawan keharaman, bukan mentakhsis yang haram hanya delok. Itu di Quran normal semua, di semua lugat ya biasa. Itu kan sama seperti misalnya seorang mbah ngasih uang cucunya, "Cung, tak kei 100.000. Cung, nggo tuku es." Terus kowe muni ngono, "Nak ra nggo tuku es haram iki, kan ngongkone tuku es." Lah, kepengen putumu mati kan nyeben 100.000 nggo tuku es? Ya mulai dulu istilahnya nak mbah ngekei putu, "Cung, 100.000 nggo tuku es," cara wong kuno. Nah, maksudnya itu pokoknya umumnya cah cilik senane es cuma nyebut, ya sudah seperti itu. Sama seperti Quran menghentikan begini, ini memang salate yang fikih dulu, yang pokok-pokok. Di antara yang nggak boleh dikawin adalah وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف. Kamu tidak boleh menikahi Sri dan Zainab, kakak beradik. Sudah sepakat ya? في نكاح واحد nggak boleh الجمع بين الأختين. Jadi mbaknya kamu kawin, adiknya kamu kawin في نكاح واحد. Tapi nak ngeduni boleh, berarti kan dengan waktu yang berbeda. Quran hanya menyebut itu. Kemudian Rasulullah zaman Sugeng itu hanya nambahi ولا بين المرأة وعمتها ولا بين المرأة وخالتها. Juga nggak boleh menikahi ponaan plus buliknya, baik bulik dari bapak yaitu ammah maupun bulik dari ibu disebut apa? Kholah. Kemudian ulama fikih merasa ada yang kurang, ditambahi lagi dua perempuan yang andekan yang satu itu lelaki kok haram nikah, berarti haram جمع في نكاح واحد. Misalnya cucu rabi mbahnya boleh ndak? Nggak boleh kan? Berarti kalau sampean ngumpulkan cucu dan mbahnya في نكاح واحد juga ndak boleh. Tapi orang yang waras itu tidak akan nyalahkan Quran ketika tidak lengkap. وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف, ini tidak lengkap. Yang haram kan tidak hanya جمع بين الأختين, termasuk ngumpulkan cucu dan mbahnya. Karena Quran nggak mau dengan logika tidak waras itu, tidak mau. Taruh saja orang itu rata-rata mbahnya kan umur 70 tahun, cucunya umur 17 tahun, kebayang nggak kamu nikahi sehingga adekan boleh bareng, pasti kamu milih bareng. Makanya Quran hanya bahas وأن تجمعوا بين الأختين karena yang mungkin masih menggugah selera itu dua. Tapi kalau cucu sama mbahnya itu, kalau ada yang masih selera kan ya sarap tuh. Tapi fikih sebagai kaidah tetap menerangkan termasuk yang haram جمع adalah بين المرأة وجدتها. Paham juga maksudnya? Artinya ketika menyebut itu tidak jaminan merangkum semua hukum, tapi بعض الأمثلة. فإن العاقل يكتفي بإشارة البعض. Karena orang kalau punya akal diisyaroi sebagian sudah paham. Ini penting kalau aturaken. Jadi ini penting. Nah, bayangkan sekarang banyak gerakan-gerakan ahli Quran katanya, tapi nggak memahami ilmu usul fikih. Quran ra ono ya wis. Neng Quran ra ono cerita harame asu, nak ngono asu ya halal. Ora ono Qurane. Sing ra ono iku tekem, ora Qurane kok, aneh-aneh. Itu kan sama terus sampean misalnya tadi jam 09.00 Ramadan tambah عذر شرعي terus mangan mie rokokan. Itu kan melecehkan Ramadan بغير عذر شرعي. Karena melecehkan hurmatan Ramadan, kena sanksi separah itu. Jangan kamu terus bilang, "Tapi Nabi hanya bilang masalah jima في نهار Ramadan." Jima, jima istri itu hukumnya itu tidak zina, hukumnya itu mubah, sama dengan makan. Ini cara madhab Maliki, tapi kita alhamdulillah madhab Syafi'i. Ya, itu masalahnya. Berhubung itu menguntungkan, سمعنا وأطعنا. Nah, itu. Tapi saya sendiri dalam konteks ini, saya itu ya sangat-sangat Syafi'iyah, sangat-sangat Syafi'iyah dalam banyak hal, sangat-sangat Syafi'iyah. Tapi dalam banyak hal kadang-kadang saya Maliki. Ya, itu kan kalau sama tanya kenapa gitu, ya hikmahnya baca banyak saja. Karena yang Syafi'i itu ya karena bacanya hanya Syafi'i. Itu bukan fanatik, itu keterbatasan. Jadi itu beda, ada itu namanya tidak fanatik, itu keterbatasan. Itu beda sekali. Jadi kita harus ngaji yang banyak. Saya termasuk utang ya sama Imam Syafi'i itu baca kitab Ar-Risalah. Itu kitab yang kadang satu ulama baca sampai 500 kali. Yaitu Imam Syafi'i itu dalam kitab Risalah itu begini, ini termasuk ulumul Quran yang paling penting. Mukaddimahnya begini. Wan nasu sinfani min awalil amri. Wan nasu sinfani. Ketika Rasulullah datang membawa Quran itu manusia hanya ada dua. Al-kuffar sing dari jenis ahli kitab dan kuffar dari jenis yang tidak ahli kitab. Bahkan tidak ada orang Islam zaman itu. Pertama Nabi jadi Nabi itu adakah pendengar yang Muslim? Kan tidak ada. Semuanya ahli kitab. Makanya susah kalau Quran kamu analisis korbannya orang Islam itu, kata Ibnu Umar itu lucu. Dulu tuh mukhotobnya itu orang kafir, jelas kuliah ayyuhal kafir. Ya ayuhan nasu ubudu rabbakum alladzi khalaqakum. Jelas orang kafir. Karena orang Islam nggak mungkin dikhatabi ubudu rabbakum. Makanya Imam Suyuti kalau nafsir itu ngeper ubudu rabbakum wahiduhu. Tapi kalau mukhatabnya orang Islam dawimu alal ibadah atau dawimu alat tauhid. Karena dia tahu kalau mukhatabnya orang kafir ubudu ya masih wahidu. Kalau sudah Islam kok dikhitabi ubudu mudawamah alal ibadah. Itu saking alimnya Imam Suyuti. Ini saya teruskan. Kalau mukhatabnya itu orang kafir ahli kitab, itu kemungkinannya ya dua cara mereaksi Quran, yaitu disebut lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikina munfakina hatta ta'tiyahumul. Jadi lam yakunil ladzina kafaru, jelas kafaru itu umum. Kemudian ditafsir kafaru itu ada yang min ahlil kitabi, berarti kafaru yang jenis Yahudi Nasrani. Ada kafaru yang min ahlil kitabi wal musyrikin, kafaru yang jenis musyrikin, yaitu kafir Mekah. Karena cara kaidah nahwu al-atfu yaqtadit taghayyur, kalau ada ataf pasti konteksnya beda. Ja'a Zaidun wa Amrun, berarti Zaid ada Amar, Amar ya ada Bakar, karena ja'a Zaidun wa Amrun wa Bakrun, pasti orang ini berbeda. Tidak boleh orang yang sama kamu pakai ataf. Ini sudah clear ya ini ya. Kemudian cara pandang mereka ya beda. Ketika Rasulullah mengajak tauhid, itu ahli kitab tidak masalah. Memang harusnya Tuhan itu satu. Tidak masalah bagi ahli kitab. Problem bagi ahli kitab adalah Muhammad itu nabi. Itu kita nggak suka. Kalau Tuhan satu oke, tapi kalau Muhammad nabi tidak oke. Kita bisa jadi nabi, kata mereka, karena mereka merasa nasabnya sampai Ibrahim. Sementara zaman itu mereka sanksi Muhammad itu nasabnya konti, gak jelas. Ini penting kalau aturakan. Sehingga dalam konteks ini Allah menjawab ahli kitab dulu. Ini itu disebut Muhammad itu nasabnya jelas. Ini itu fihi ayatum bayinatum maqamu Ibrahim. Ini saya dengarin. Ibrahim itu jelas pernah ke Mekah. Bukti Ibrahim pernah ke Mekah adalah jejak kaki Ibrahim di makam napa? Makam mereka artinya buatan kuburan, buatan jejak kaki Ibrahim ketika bangun Ka'bah. Fihi ayatum bayinatum maqamu Ibrahim. Pun. Kalau Ibrahim pernah di Mekah, artinya beliau pernah nikah di Mekah. Paling tidak punya dzurriyyah di Mekah. Ini gua Ismail dibawa ke Mekah. Jelas ayatnya wa id yarfa'u Ibrahimul qawaida minal baiti wa Ismail. Ini dengarin ya. Sebab itu saking alimnya berjanji itu beliau tahu betul masalah utama Rasulullah Muhammad adalah disangsikan nasabnya. Sebab itu kitab berjanji pertama cerita setelah dia alhamdulillah macam-macam awaluma anabdatu saat terusnya, terus dia bilang wa ba'du fa'aqul huwa Muhammad bin Abdillah bin Abdil Muttalib. Saat terusnya wa ba'du fa'aqul huwa Muhammad bin Abdillah bin Abdil, bagi mereka loh, bagi mereka yang kafir. Terus beliau ngendikan ditutup wa adnanu bila raibin inda dzawil ulumin nasabiyah ila dzabihi Ismaila nisbatuhu wa mun. Jelas saya Adnan itu pasti puter cucu-cucunya Nabi Ismail. Karena orang Yahudi yang disoal Muhammad itu, kamu itu siapa kok tahu-tahu Nabi? Wong kamu orang Arab itu tidak pernah ada Nabi. Yang Nabi itu normalnya orang Israel, yaitu turunan Yahudi, karena Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Akhirnya Allah membuktikan fihi ayatum bayyinatum maqami. Bukti kalau Ibrahim pernah di Mekah adalah jejak kakinya di Mekah, itu dekat Ka'bah. Ini jawaban Allah yang tentang ahli kitab karena sudah jelimet. Ada ilmu ansab, ada ilmu nasab, ada polemik kitab samawi. Kalau kafir Mekah ini goblok-goblok. Ketika Rasulullah pakai teori tauhid, orang kafir Mekah itu saking gobloknya bilang gini, "Muhammad, kita ini urusannya banyak, utang kita banyak, kasus saya banyak. Kok Tuhannya satu itu tidak cukup?" Yaitu mereka mengatakan أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب. Bagaimana Tuhan hanya satu? Urusan kita banyak, masalah kita banyak. Tuhan nggak boleh satu, harus banyak. Sejumlah urusan kita. Ada Tuhan BPKB, Tuhan macam-macam lah. Ada Tuhan kredit, Tuhan kas, macam-macam lah kan. Sesuai sebanyak urusan kita. Mereka tanya أجعل الآلهة إلها واحدا. Masa Tuhan satu? إن هذا لشيء عجاب. Ini aneh. Tapi Rasulullah dengan sabarnya. Kalau yang seperti ini Allah menjelaskannya beda dengan yang pertama karena tadi orang kafir itu bisa من أهل الكتاب, bisa والمشركين. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب. Ada yang والمشركين. Semuanya ini tidak pernah منفكين حتى تأتيهم البينة. Mereka tidak pernah tercerabut dari pikiran mereka, dari mainstream mereka sampai ada bayinah. Bayinah itu kejelasan kebenaran atau benar yang begitu jelas. Itu siapa? رسول من الله يتلو صحفا مطهرة. Akhirnya Nabi sabar. Saking sabarnya Nabi itu ngomong gini, ya di khalayak umum, mukhatabnya ya kafir semua. "Hei saudara-saudara kami suku Quraisy, kita-kita ini sebangsa." Nabi tanya, "Muhammad, ajaran kami itu benar karena kamu itu orang yang kita percaya. Tapi kali ini Anda aneh karena ngajak satu Tuhan. Itu tidak mungkin, urusan kita banyak, satu Tuhan nggak mungkin, Tuhan harus banyak. Kita punya tiga aja kurang banyak kan, banyak punya Lata, Uzza, Hubal." Rasulullah dengan sabarnya ngendikan gini, "Hai kaumku, kalau kamu jadi pembantu, jadi buruh, senang mana punya majikan banyak sama majikan satu? Kalau majikannya banyak, itu perintahnya beda-beda, seleranya beda. Semua harus kamu lakoni, semua harus kamu takluki karena kamu harus nurut. Wah, ya repot, Mat, kalau di majikan banyak, oh, ngerepoti mesti." Rasulullah tinggal nimpali, "Tuhan kamu itu majikan kamu. Kalau Tuhannya banyak, perintahnya ya banyak, seleranya beda-beda. Kamu bingung nggak?" "Wah, ya bingung, Mat." "Ya sudahlah, Mat, satu aja." Akhirnya mereka masuk Islam. Lah, itu disebut Nabi itu fatonah, punya kecerdasan artikulatif. Kalau menjelaskan itu masuk akal. Lah, itu sih disebut ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل هل يستويان مثلا الحمد لله. Nah, ini penting. Allah membuat satu perumpamaan bagaimana ada satu pembantu yang punya majikan banyak yang berbeda-beda seleranya, berbeda-beda perintahnya. Dengan kalau hanya satu majikan, apakah sama? Mereka jawab, "Tidak sama, enak punya satu majikan." Begitulah Tuhan kamu, harusnya satu.